Paduan sembah miring ngulung kapur bori sang murbeng rap ning sahana ning kang merengkanang siheng tase mawe buko kang sawagung Mastu silat meninggi wang jagat karono silan tondo kawisi saning bisono sono sinawung langan lo bes temas kestantun lampain budo jinan tur tutur katilo tulo tulak merilap ding barat diun binur sitong pomo pramis koro karono giyut kibing jawan purwo binarti tameng lalo tomeng ke teka pasra ning gubito Tuan Munengging pralambang matumpo, tumpo marmo panggung, panggung, panggunggung sang purwa ing koto, sebebiar dumadi ning wayang purwa. Purwakaning carita linarik runtuting basa, dungengku nang musuh asa nyarasa karaos. Mula jari rohang rasa wani, purhing diri rasa rumangsa ngrumangsani, lir jalma ngilu kaca. Jarwe wis rinakop caing carito lo becik wis gemelar jroning pageliran yaiku sejatine amriksani pagelaran ringgit purwa Surya Candra Darum Yang Kartika pinurba kudrating kawasa sahari ratri hangidri bawana purwa tekeng duksina gilir gumanti temah dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad Kedukulan tangkar, tumangkar, kaya sirambun, kaya jawah pating kerembiah. Dadya padanging kutu-kutu walang atogo, bulon warom yang bulon tuya dadya beranaan tanpa wicalan. Padang terawan sunari sanggibang rawi ngarswa merbawani jagat, mungguing jagat witan tuk mungup-mungup. Mungguing ngangirani mungkir abang merengangah lamun kaiksi ayahan dilat, dilato bumi, soyo dangu sumunuh sanggibang arko. Katon semebelak kanan kiri ngabang esmu jenar kaper bawah senari sanggibang basonto tanam dua katon ijo royo-royo hamangku gunung ingkang biru moyo-moyo pucuk ing gunung kinemulan gendanu kasiring prabancana lenggat lenggut kaya gunung makuto mego tanpa tawis dangu solaing kaulo dasih dinilar sangupaya bugo garap tegal sawai anglur seluruh tanpa pedotisi nambi sesendonan sesindenan mikul garu lukune anggiring rojo kayane samane ana pirembagan somoro wangi sanggwang arkoso ya dangu saya inggil katus narik jagat us katun melok dunungi ngeblat papat lor kidul wetan kulon sunare jagat kang sami rebut biodo rebut tejo rebut kekuwung parandine datan ana kang madani kekuwung rojo ing ngamarto
Yeng Indra Prahasta, Yeng Batana Kawarsa, Yeng Cintaka Pura. Apantos kinaruh pambukan ing kondo saratri mangke krono negari ngamarta dumati sangking kulo puluh bebanjaran. Singasapan tu ya benawi tinampi ombak samudra biru wang langut kang tanpa pagut pegating paningal kapanto uruting cakrawala. Wane-wane cakri yang bisik samane kineping jurang corong kinepung gua sirung kinaruh susu ing beksi lawet nyang sarang burung. Wonten ugi pasisir antir sasono jembar kebekaning pasir gumelaring garis pinggir. Tanam tuhan ngerembuyung royo-royo karang kitri, ruwe-ruwe roning klopo prakuntung bumi subur pasiten mawur. Satengati nandur tangkar tu manggar kawurian dadi, gunung-gunung banjengan hangrangsang langit. Lenggak-lenggok lampahing tu yang mijil saking sendang-sendang. Peninggilin epi noro-poro pelainetin ambi waduk binentung-bentung kinaro hangilin sawah, miang patah galaning noro kismo. Wagal panglain tetanin bebasan tan ono bumi sacengkang kang selo. Satya tinanduran tanam tuwuh kang ora kapitan dio badari sriya gelaring pasabinan yayah rukmisari kang pinangku pertiwi patagalan inunggu polo wijeng kang ngerembuyung kegodongani ambiat poe nganti kaya manglung-manglung ngawit-witani polo kependem, polo kesimpar, polo gumantung satya tan kuciwo jinawit tukulan kang maweh kesarasaning diri. Ingon-ingon rojo kaya pita iwen sangsa ngerembuku lamun siangga gelaring pangonan lamun serap sedo samya mulih marang kandangi diwi-diwi. Halikos munol datan ono carani kandang anggungin hancing palang lapet tebi saking tindak durjono cuti. Samya sayek saiko kapya karya luhuling nuso bongso tupi negari ngamarto. Wono gumimbangin gunung hanggur merinak somrik lestari runtu murung terah tumerah. Sadaya dadi regu reganing lingkungan. Langkung-langkung lampun toti naliti. Jalmo samo sambet ing sesanggeman sepen saking tindak sang sura sinang soyo tebing wodo winodo. Anane amung samat sinamatan doyo dinayan sawiji-wiji wis mapan jati ning jejiban. Ing mriji temawujud manunggaling cipta rasa karsa ambabar karya. Pengen binasa kene garing ngamarta nalika suno lagi ngancik marang jaman kencono. Panjang gunjung pasir bukit rojinawi gemah ripah karto toto turaharjo. Dasar negoro gede bore badang jagat yato kuncarane turto kasuseng monco projo lah sinten to wau. Hingga jumlah noto mbau dendonya kromati menangiro cap noto sona maning sang noto doso sepuluh nomo semestani. Jajul sang noto Prabu Sri Darma Kusumo. Ya Sang Prabu Kunto Dewa, Ya Sang Prabu Yudhistira, Ya Sang Prabu Guna Talikrama, Ya Sang Ajata Satru, Ya Sang Sodha Dwijakangka. Nyata lamun alindra guna ing aguna tan ngendhak gunaning jalma luhur datan ungkulung kuliyan dapan kasoring sesami. Yen to ginunggah wiraing jandahan luhuring keprabon sadalu mangke tan apa dhewe pinunggal kang kawicarita. Hari sajuk sana toko panang mis tinggil minatolo tolong gak dampar kang pinali petingan sana pinadek sesotnya lawar no lelemek babut permadani. Sinebaran sari, sari kongas menundowi tulis sajibat kasturi. Dinarep sangganing probio domanggung ketanggung Joko, paloro-loro, ingeng samyung ngambil upacarani ngeprabun. Banyak dalang, sawung galing kacu asti panggo kang sana rukmo. Kinebutan laring manyuruh kanan kiring kungas gantaring sanoto pindo perayangan blabar dumugeng panguraan tembene kang meringo. Sirno sipat kamanung sani panyaya sanggiwang batoro darbange jawantah binayang bayang sangganing hapsoro hapsari. Pebahang genggeng masih baning poro kawulo. Yayah oroping samudra ke daratan. Miwadatan kantun poro sentoning yang sambunan dermatianing datuloyo. Poro kadang jangkep, ingin ngagelah bergagah yayah prayit neng kewuh. Panenggak pandor satring jodhi pati ratin haryo berkudoro, ya sang Bimo Seno, ya sang Broto Seno, ya sang Wijo Seno, ya Kusumo Yudo, ya Kusumo Dilogo, ya sang Gondo Astrat Mojo. Satro kagapit dokso kudeng wok simbar jojo turto kasunungan kasekten linangkung bebasan tinatah mendat.
Jinoro menter tinumbak bengkung sinutuk utung. Mila datang mau kalamu dados beteng tetanggulan kewu perut jahing amarto. Jumeneng sang Werkudara jinajaran geng rayi panang apando satre matu kurora tinar juno yuratin janoko. Ya kundi duwe batso, ya sang Mahabau, ya sang Kalidi, ya Duda Kesa, ya sang Margono. Satria Bagus tanpa cacat gue tijo pengawak tirto pamlu jenar kaya kencono sinangling. Turto kundang dati sotanaling nat lalangin jagat lancuring bawono. Datan gantulin yang jajari lenggeng sang noto Prabu Darma Kusumo. Wragil Pandawa satring sawu jajar tuin dumero tawur hati nakulo sadiwo. Yuraden pinten tangsen. Ing jawi ander mblak bareng sangganing para kanyaka sampun gantung pasisiran. Jejel riyel rapet pepet pipit prasasat atopan dengkul datan poslo. Dadasa kuling mangke katingal rawipun sang topo Begawan Durna. Dadya gurawulan mengkaing sang noto Prabu Darma Kusumo. Sigelar sama medhar pangandikan mangkono pangandikan ing sang noto ing amarta Prabu Puntadewa ingkang dereng kababaring lisan. Thank you.
sretenon neng base waka Tara chatting
praja. Kawrian wusunya ruri rora mangrahe ngukara karana tanpa palupi atilar silastuti sujono sarjono kalulun kolotido tidem tandaning tu mati Jengandika bopo penembaning soko limo bopo begawan durno sesemban kula ing soko limo penemban kancak belaguduk swalu gembel semorante semorante hawela hawela nuning kikir sampun lo tampil asong mambaganipun maduka anak Prabu ing Ngamarta anak Prabu Darma Kusumo akarya bombong rausing manahipun ingkang bopo ing soko limo namung kemarin kula ngaturaken budi astawanipun ingkang bapa kewala kunjuk ngersa paduka anak Prabu ing Ngamarta ngger kula nonton kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakna anggen jengandika lenggah bapa penemban bapa penembaning saka limo bapa begawan durna inggih sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang bapa ing saka limo dinten sak mangke menika wonten proyek Ngamarta ngger kula nonton. Wah, Durno bapakku, aku ngaturake sembahku katuro. Durno bapakku ing Soko Limo, lenggah ana ing Projeng Ngamarta. Durno bapakku. Oh, Werkudara anak anung anindita bocah mursid. Isam iku aduh mendem dur karo wong tuwa aja mung kandhek ana ing pangucap nang kababaro dadi pakarti. Werkudara, iya. Ndak tampa kowe ngabekti karo wong tuwa ora liwat pangestu ning wong tuwa wae tampan ana ya Bratasena. Yo ndak gegeng dadiake jimat. Mewahono kabagyaning uripku lan kasantosaning lahir batinku ora liwat prayuga nggon mulenggah. Oh iya. Kaya wis ora kurang kepenak praptane bapakmu ana ing negara Ngamarta dina samengko iki Werkudara. Bapa menemban nadian kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk bapa menemban durna sesembahan kula bapa begawan ing saka limo Janaka tak tampa kowe ngabekti karo wong tuwa ora liwat pangestu ning bapak wae tampan ana ya Janaka kabundi nggo jimat dayan ana ing kasantosan bapa menemban mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah bapa menemban durna. Oh iya wis ora kurang kepenak praptaning bapakmu ana ing negara Ngamarta dina samengko. Bapa penemban kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Bapa penemban kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk penemban. Nek kula sedewa bocah kembar. Kowe ngabekti karo wong tuwa tak tampa ya, Ngger. Pangestune wong tuwa wae saka limo tampan ana nek kula sedewa.
kula pun ninggo jimat dayana ning kasantosan iki kula pun ninggo jimat dayana ning kasantosan bapa penemban mboten langkung kan sekecakno anggen jengan dikala enggak oh iya wis ora kurang kepenak nek kula sedewa praptaning wong tuamu ning negara Ngamarta dina samengko iki ngger pinten tangsen bapa penemban saestu akarya gugup gagap guragapan raos sing manahipun ingkang putra ing Ngamarta pun Puntadewa dene rawuh paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun upami alit utusan cantrik saka lima paring wuning ngobili rikalanggan mangke paduka badhe kepareng rawuh wonten ing praja Ngamarta saestu kula nedyang rakit rata kencana kinarya methuk paduka bapa penembaning saka lima saha nyawisaken hermawar kinarya miji yampian paduka bapa penembaning saka lima kacih no tondo bektinipun ingkang putra-putra paduka Pandhawa tumraping sesepuh inggih bapa guru kula bapa penembaning saka lima bapa Durna ah gandhak blaguduk swalo gembol sumarante ngger nadyan nembe kawiyos wonten ing pangandikan kemawon prasasat sampun tumplak punjen sinundul puyuh prasasat kadidene kejugrukan Gunung Sari kelepaning samudra Madura sing manahipun ingkang bapa ing Sukalima ngawuni ngani sabda pangandika paduka mekaten menika kala wau kacihna katandha bilih nadyan sampun sawetawis anak-anak kula para Pandhawa menika mboten nate sowan wonten Sukalima nanging mboten ngicalaken anggenipun panjenengan nalika alit kula glawentah wonten ing Sukalima nggih matur nuwun sangat handadosaken bapa raos sing manahipun ingkang bapa ing Sukalima namung semantena tau-tau upacara kaprajaning kemekaten menika kala wau mboten sak terwipun menawi kapisungsung kedhateng ing bapa ing Sukalima. Krana menapa, nggih? Pendak-pendak kula sowan dhateng negari Ngamarta menika pangraos kula menika tilik dhateng anak putu kula wonten ing mriki. Kados pundi kawontenanipun, kados pundi kahananipun menika dados tanggel jawabipun ingkang bapa ing Sukalima. Syukur dene Pandhawa tansah yuwana Basuki manggih raharjo niskala durga mendhak kala sirna menika ndadosaken suka marwata suta raos sing manehipun ing bapa ing Sukalima inggih bapa penemban ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan mekaten menika kula wau inggih krana kahayoman dhateng pangestu paduka bapa penembaning Sukalima penemban oh inggih matur nuwun wonten ingkang salajengipun menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna menapa wigatosipun nanging menawi wadhi tumraping para kadang kula kanthi manjing salebeting kedhaton pepanggihan Catur Nitra kelawan ingkang putra ing Ngamarta pun Darma Kusuma bapa penembaning Sukalima oh sampun dipun keparengaken matur nggih inggih kula sumanggaaken matur sembah nuwun ngambali atur ingkang sekawit bila sowan kula menika ingkang langkung wigatos inggih menika tuwi dhateng karaharjanipun anak-anak kula para Pandhawa dene dungkap angka kalih kula badhe munjuk atur ngersa paduka anak Prabu ing Ngamarta anak Prabu Darma Kusuma nanging menika parenga paduka paring palilah ingkang bapa radi mingset anggen kula badhe ngabiyantara supados radi cetha anggen paduka badhe anampi dhateng aturipun ingkang bapa ing Sukalima menika nggih kula sumanggaken purbawasis wonten asta paduka bapa penembaning Sukalima penemban long rambyang ninggang yo Rewang Candra katawangan ing dias katuritan limut kapiataning roji Ram Remendri
kakung ingkang wiseso. Sejatosipun ngaten nggih. Anggen kula keroyok-royok kedarang-darang prapta wonten negari Ngamarta menika. Kados ingkang sampun lataraken tuwi dhateng rajanipun anak-anak kula para Pandhawa dene dungkap ingkang angka kalih menika ingkang langkung wigatos. Sejatosipun sawanipun ingkang bapa menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana. Koko Prabu Ngastina utusan bapa Penemban Soko Lima. Mengku surau singing kados pundi bapa Penemban. Nah, menika ngaten. Ngembet kalian putra Ngastina inggih menika pun wayah kula Lesmana Mandra Kumara. Mboten dangu setunggal wulan ing kepengker menika. Lesmana menika kados dene tiyang Bambung. Kaya wong Bambung jebul pinanggipun piyambakipun menika gandrung turut ngelurung. Kapanduk bejoring katresnan. Mboten sanes kejawi namung putri saking pertapan Cakrawala atmajanipun Begawan Dewa Kartika ingkang wangi Dewi Kencana Resmi. Lah, mangka Lesmana menika sampun wong sawangsul nggayuh putri menika mboten nate kelampahan. Lesmana menika gandrung kalian wong wadon menika ora tau kelakon piyambakipun Rabi menika dereng nate kelampahan. Mila dinten sak mangke utusan dhateng Bapak Ing Soko Lima supados sowan wonten negari Ngamarta ingkang wigatosipun namung badhe nyuwun ngampil anak kula panengah Pandhawa inggih menika pun Arjuna inggih pun Janaka. Sababipun menapa teko Koko Prabu badhe nyuwun ngampil kadang kula pun Janaka? Lho, Janaka menika wong bagus-baguse sak jagat menika Janaka. Pendak-pendak gayuh putri mesti kelakon, pendak-pendak gayuh wong wedok mesti kelakon. Menika Janaka. Sampun malih kok titah swantah. Nadyan kondangipun kalokanipun nadyan kula dereng sumur piyambak. Widodari kayangan menika sedaya sampun dados tilasipun Janaka. Inggih. Tegesipun sedaya sampun dados nate dados garwanipun anak kula pun Janaka. Menika katondo bilih Janaka menika pitataning jalma, unusaning titah. Mantasaning para menungsa menika anak kula Janaka. Mila menapa ta sababipun nyuwun ngampil dhateng pun Janaka supados Janaka nglamaraken pun Kencana Resmi wonten ing pertapan Cakrawala supados saged dipun dhawuhaken kan pun Lesmana Mandra Kumara. Oh, mesaken dhateng putu kula nggih, Ger. Lesmana menika kok aja kok gayuh putri piyambakipun menika gayuh kanugrahan wae ora tau klakon. Gayuh putri ora tau klakon. Gayuh Pergiwa kalah karo Gatotkaca, Pergiwati kalah karo Pancawala. Gayuh Prontawati putri angkat Dwarawati kemawon kalah kalih Petruk. Lho Cabi. Ing ngatasipun Lesmana menika putra Nalindra kok kalah karo Panakawan derajate mung Batur mung Gedibal. Menika tegesipun Lesmana menika mboten titah ingkang mboten kedunungan katrima gesangipun nanging kedunungan sebel sial. Inggih. Nate lho Lesmana menika seneng kalih bakul bakso ora kelakon. Niku Lesmana, Ger. Lesmana. Monggo nggih boten pati apik bakule bakso niku ning Lesmana niku nekat nyatane ya ora klakon. Lho, menika dados conto nadan Lesmana menika anak Nalendra ning boten tau duwe kanugrahan ora bejo uripe kenggonan urip sing sebel sial. Mila sampun ngantos sak mangke menika Lesmana gagal malih anggenipun jawab. Samangke anak kula Janaka badhe kula kanthi wonten negari Ngastina, ngombyongi temanten kakung saking negari Ngastina nggih menika wayah kula Lesmana Mandra Kumara, Ger. Namung sedaya kula pasrahaken dhateng Arjuna. Jer menika perkawisipun kadang kula panengah bapa Penemban mila kula aturi ndangu piyambak. Oh ngaten. Inggih. Janaka, kula wonten dawuh bapa. Kabeh wis tak kandhakake sarta tak aturake marang anak Prabu Darma Kusuma. Ora susah. Bapakmu Soko Lima mbaleni apa sing dadi rembugku, kowe wis krungu dhewe ta Janaka? Inggih, sampun. Bantuwa karo anakmu Lesmana Mandra Kumara. Lesmana kuwi dudu sapa-sapa? Nadyan Lesmana Mandra Kumara kuwi anake putrane Yayi Prab, anak Prabu Duryudana. Ning kowe kuwi ra sedulure anak Prabu Duryudana, mula kae dudu wong ngersop wong liya kae anakmu dhewe. Bantunen anakmu ya Janaka. Nggih.
menawi kersanipun bobo kados mekaten kula kantun derek. Oh, kowe gelem? Nun inggih saestu purun. Heeh, heeh. Ning wanti-wanti welingku ya. Kepareng bobo badhe weling menapa? Nek wis ketemu kencana resmi, nek wis para rupane kencana resmi aja tok pek dhewe ya Janaka. Kowe ngerti nek kowe iki ming rabeke karo Semana Mandrakumara, aja tok pek dhewe. Mboten. Ning arep kaya ngapa arep kowe emoh? Sing jeneng wong wedok iki nek wis weruh rupamu iki terus kepencut biasane. Mula kowe anu raimu dorek-orek ya sesuk. Inggih ngestakaken dawuh. Menapa ndhiyanipun bapa menemban badhe kula estokaken. Tenan ya, aja tok pek dhewe ya. Mboten. Nek kencan resmi seneng karo kowe, kowe omonga, nek kowe ora seneng ngono ya. Nggih, ngestakaken dawuh. Kula sagah bapa. Kowe gelem, Ger? Kula sagah. Oh, matur nuwun, matur nuwun. Matur nuwun gawe bombengat penggaling bapak ming suka lima. Gusik. Durna bapakku. Werku dara arek omong apa? Lila nono aku tak omong karo adiku lanang Janaka. Heeh, kowe arep omong apa karo adimu gage? Kowe matura karo bapakmu suka lima. Janaka, wonten dawuh. Aja kesusu sagu. Gonmu ngrabekke Lesmana Mandrakumara. Wah, saka petunganmu sing tok bilani iki dudu wong sekeng, sing tok labuhi dudu wong melarat, sing tok labuhi dudu wong ora duwe lan wong ora sembodo. Nanging sing mbok labuhi kuwi anak ratu. Gumunku ing atase Lesmana kuwi anak ratu sugih. Monggo jagat iki ora ana sing ngembari sugihe Kakang Duryudana ping arep ngrabekke karo anake kok dadak nyambat mrono-mrono. Apa sedulure wis do picak, apa sedulure wis do lempoh. Yen kowe nglabuhi Lesmana, kowe padha karo nguyahi segara. Merga Lesmana kuwi anak ratu. Kejaba yen kowe nglabuhi wong sing ora duwe, nglabuhi wong sing sekeng, apa sing tok lakoni bakal cinatet dening panguwasaning dewa. Yen kowe nglabuhi wong duwe mung merga kowe mersakake witegese wong mau marai ora gelem budidaya. Wong mau ora marai keset, ora gelem ngasah pikir. Wah, nek cara aku aja mbok lakoni tinimbang kowe engko wirang. Berkudara. Durna bapakku piye? Kok dadi kowe ndek omong kaya ngono kuwi dasarmu apa? Dasarku mergo Duryudana kuwi wong duwe dasare ratu, kena ngopo ngrabekke anak kok dadak sambat mrono-mrono. Ora perkara sambat perkara brana picis Prabaya, nangki sambat perkara supaya Lesmana iso kelakon dawuh karo Dewi Kencana Resmi. Mong jaluk tulung Janaka. Wah, wong arep ngrabekke anak kok dadak dilamarke wong liya. Ya yen tresnane karo Lesmana mengko tenan, yen nganti mangro karo Janaka. Mula Janaka tak kono aja nganti tresna karo Kencana Resmi. Sing jeneng tresna ora iso ditampik, ora iso diduwa, ora iso dikarepke, teko karepe dhewe ana ing ati. Kuwi tuwing jiwa sing suci. Mula Kang Sangga kuwi aja nganti mengko kewirangan adiku lanang. Takon mikir dhisik. Takon metung dhisik. Saya aku tak takon karo kowe Janaka. Inggih. Kados pundi Kakang Mas? Upama eneng maling dioyak terus malinge sambat karo kowe njaluk tulung, apa ya arep tak tulungi? Apa ya arep mbok tulungi maling mau? Yen kowe nulungi maling mau tegese kowe nulungi wong dosa, nulungi wong luput. Mula hitungan perkara iki bat tulung tinulung kuwi ana petungane aja waton nulungi sak penakmu dhewe. Werkudara, nek ngono kowe nganggap aku maling ngono apa piye? Kok sengak omonganmu? Wah, aku ki bapakmu kok kowe njur ngembake upama ana maling terus njaluk tulung karo kowe, njur anggepmu Durna rene iki nyenyolong ngono apa piye? Aku ora ngembake Durna bapakku maling, ning aku nyontoni upama ana maling tembung upama mau rungokno dhisik. Aja sak penake dhewe. Mula Kang Sangga kuwi Janaka sadurunge mbok sakui petungen dhisik. Petungen tinimbangane kowe engko wirang, nek kowe engko wirang sing wirang dudu ming kowe tok. Nanging aku mbarep kembar melu wirang mergo saka pokal gawemu sing tanpa petung mau. Werkudara. Durna bapakku piye? Wis meneng, meneng luwe apik. Diem. Ya. Tenang, tenang. Silent. Silent Gul. Wah, kuwi silet. Heeh. Silet iki mesti sigar. Kowe ora usah ngomong werna-werna ya, Werkudara. Butuhe kowe meneng, sing tak jaluki tulung kuwi Janaka, dudu kowe. Mula kowe ora usah melu-melu perkara iki, ngono? Ora usah melu-melu perkara iki.
iki tak tanggunge lan Janaka ingkang saged nanggung. Nek ana apa-apane mengko kowe ora bakal kewirangan Janaka. Wis to, kowe percaya karo bapakmu, apa durung tau ngapusi karo kowe Janaka? Dimas Arjuna wonten dawuh. Ora pati nduga mono ingkang sowan kaya atmajamu. Anakku ndrep sila geni kelawan anakku ngrandu gumbala yayi. Kula malah kaget kok Prabu dene wisanggeneri kalanggan sak mangke sowan wonten Praja Ngamarta. Mugi katimbalana menapa wigatosipun ingkang putra menika. Iya ya yayi. Moro coba tak timbalane ya Dimas Koko Prabu kula sumanggaaken. Wisanggeni anak lananganin dito bocah mursid. Iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek oneng pangucap kababaro dadi pakarti yonggir. Padha kanthi harjo sak praptamu kulub bocah bagus wisanggeni. Antuk pamujine. Siwa punta Dewa Negara Ngamarta, slamet tekaku niring sambikala aku ngaturke sembahku katur ya wa. Iya yonggir ndak tampa. Ora liwat pangestu ning wakmu wae tampanana kulub. Tak pundi ndadekake jimat Antasena padha rajo sak praptamu yonggir. Slamet Pakde. Niring sambi kala sowanku aku ngaturke sembahku katur ya Pakde Punta. Iya yonggir ndak tampa pangestu ning wong tuwa tampanana Antasena. Ya ndak gegem ndadekake jimat. Wah. Bisa geni padha rajo sak praptamu. Bapak Jodipati slamet tekaku aku tengah tengah turke sembahku katur ya Bapak Jodipati. Yo. Pangestune bapakmu tampanana. Ndak gegem dadiake jimat. Cah kucluk padha slamet. Wah, cah kucluk padha slamet. Kakang Antasena dibagekke karo sing wong tuwa kok meneng wae ben. Aku jane ra seneng nek diundang kucluk ya aku ra seneng. Nek pancen ra seneng duwe anak Antasena. Habie carane kok njur aku diundang kocluk nek Gatotkaca. Anakku nggir, Gatotkaca. Anakku nggir, Antarja. Nek arep ketemu aku, cah kocluk. Mbok biyen bayi didake wis, Pak. Mati malah aktiku ora keloro-loro. Aku tak takon karo kowe, takono, waton iso tak jawab. Kowe ra iso ndodhok, ra iso basa. Nek ora kocluk piye? Lho, iki jeneng nek awakmu dhewe lho iki. Saiki tak takon. Upama Werkudara kuwi ora iso ndodhok, ora iso basa, nek duwe anak mestine ora iso ndodhok, ora iso basa. Nek sampeyan gelem menggalih, gelem mikir anakmu sing tos tenan ki aku, iki banyune Werkudara tenan. Mergo padha kowe, kowe duwe kuku aku ya ngingurake tang cendhek. Ngono. Dadi anakmu ti tenan ki malah aku ning nek duwe anak kok sopan kaya Kakang Garukaca, Kakang Antarja, iso nyembah, iso basa kae, justru ibu tok curigai selingkuh ro sapa? Gundulmu. Wah, malah ngisin-isinke. Wis slamet karemu ora karemu. Lungguh nek ngono ya sak karemu, minggat ya sak karemu. Kakang Antasena karo bapakne kok wani. Wis kowe ora usah cerewet ni. Iki perkaraku. Engko iso lho geger bapak karo anak iso. Lakone dadi Antasena Krida. Mondolo Krida. Wisanggeni padha rajo sak praptamu nggir cah bagus. Bapa Werkudara slamet tekaku. Aku ngaturke sembah ya bapa. Iya ya, nggir ndak tampa. Antasena cah bagus. Padha rajo sak praptamu. Nah, ora ngene iki rak penak to, Antasena cah bagus. Slamet, Lik. Sembahku katur ya, Lik. Mbok paman popiya kok, Lik. Paman iki rak isaku nyeluk, Lik, ya wis tampanana sembahku, Lik. Iya, ya Antasena ndak tampa pangestuku tampanana ya, Nggir. Heeh, tak pundi, Lik Janaka. Wisanggeni Antasena padha slamet. Wisanggeni Antasena padha slamet. Paman kembar slamet tekaku aku ngatur sembahku katur ya paman. Wah. Paman kembar aku ngaturke sembahku katur ya.
Bapa nek kula sedewa. Iya, iya. Ndak tampa pangestuku tanpa nono. Iya, ndak tampa pangestuku tanpa nono. Ah, gandak mleguduk suaru gembel Sumarante. Sumarante, hawelah, hawelah. Putuku ngger wis anggeni kowe padha raja sak praptamu kula. Cah bagus wis anggeni. Lho. Kakang Antasena. Iya. Iki kok Eyang Durna neng kene. Ha ya wis ket mau aku wis weruh lenggah neng kono kok. Lah kok kadingaren temen kok rawuh nang kene? Mbuh sajaya ana perlu. Ha piye? Betheti saiki apa piye? Lho lho. Aja ngawur kowe kok apa-apa kok. Njur betheti saiki slamet, Mbah. Bektiku katur ya Mbah Sukolimo. Oh iya iya, haah. Penakno lunggamu ya ni, wis anggene putuku. Ya wis ora kurang kepayoga, Mbah. Antasena karo wong tuwa mbok aja kaya ngono. Kowe padha slamet sak tekamu Antasena. Wis Mbah Sukolimo. Heeh. Slamet, Mbah. Aku ngaturke bekti katur ya, Mbak. Oh iya iya iya, tak tampa pangestune mbahmu wae tanpa nono ya Antasena. Yo, heeh. Dek kapan kaya aku neng Sukolimo lho, Mbah? Loh. Apa iya? Heeh, ning ora liwat ngarep, aku liwat mburi. Niliki Mbah Putri neng gedhokan kok. Neng jaba malahin. Loh, mbahmu Putri neng jaba? Heeh. Katokan ora? Ora, wong jaran kok. Ah, nek ora ya wis, ora apa-apa wis ben nengke wae ben sapa. Mbahmu Putri kae senengane rasa sapa nek awan. Oh ya wis, mula terus tak kencang neng cagak. Aja nganti lunga. Terus tak tumpaki. Loh. Kowe numpaki mbahmu Putri? Heeh. Tak jakmu bengendi. Ya minta jak mlaku-mlaku ndak sikile Mbah Putri kuwi ora apik nggo kedadiane mergo nek kaya ngono kae kudu kerem nggo mlaku-mlaku. Heeh, heeh. Penakno lunggamu ya Antasena wis aja omong meneh ndak nyelekit ning ati. Iya. Ya Mbah, diprayogake ya Mbah. Heeh, heeh, wis ora kurang kepenak praptane mbahmu ning negara Ngamarta kene. Wis anggeni ana wigati apa dene sira sowan ana ing negara Ngamarta sowan marang wong atu amu kabeh. Wis dikeparangake matur wa? Ya wis ndak keparangake. Sewu-sewu keluputan kuwi aku nyuwun pangaksama ya wa. Sak tenane sowan ku ana ing negara Ngamarta kuwi ora kok kepengin larsarta duwe perlu marang Siwa Dharma Kusuma kuwi ora. Nanging aku mung goleki bapa Janaka, ya kuwi wong tuaku. Sira ngupadi kelawan wong atuwamu ya kuwi kadangku Yayi Janaka. Iya wa. Arjuna kula wonten dawuh. Digoleki anakmu ana wigati sajake. Wis anggeni ana apa kowe goleki karo bapakmu ngger cah bagus. Budhal Saka ndrep sila geni. Pengangkahku mung kepengin sowan karo bapa Janaka, mula aku nganti karo kakangku, ya kuwi Kakang Antasena. Sejatine ana atur bapa ngembakan ndak aturake marang bapa Janaka. Anakku wong bagus arep matur apa? Piye, Kang? Wis gek saksek wae. Apa sing perlu tak aturake, daturke. Ngene bapakmu ora kecunggah. Ha kowe karo aku mingkari mikir supaya kelakon apa sadat sing dadi penjangkamu ngono wae. Aku setuju karo unek-unekmu nih. Sing jeneng anak kowe nglungguhi tembung opor bebek kuwi mentas awake dhewek. Aja kulino sumindhe marang panguasaning wong tuwa, aja kulino sumindhe karo wong tuwane. Dumeh bapakne duwe derajat, duwe pangkat terus wongah sesungaran gleleng. Lah kuwi ora apik. Kaya karepmu kuwi mau njaluk pangestu tok wae, nek wis dipangestoni terus kowe karo aku mangkat apa perlune. Ngono Kakang. Heeh. Ya, aku tak matur ya Kakang. Ya, ana wis kewis. Bapa Janaka sejatine nggonku arep matur marang Bapa Janaka kuwi aku kepengin mungkasi jejakku, Bapa. Tegese piye kowe arep mungkasi jejakmu? Aku kuwi tresna karo suwijining wong wadon. Mongko barang tak pitung-pitung bareng tak gelar, tak gulung, wong wadon mau pancen pantes minangka dadi jatuh kramaku tegese aku pengen palakrama, aku pengen rabi. Neng Bapa Janaka ora usah dadak bingung. Aku tekan kene iki ora kok njaluk ragat Bapak Janaka, aku njaluk tulung karo sampeyan kon ngrabeke ora. Karepku aku tekan kene mung butuh nyuwun pangestu karo Bapa Janaka, rabi mau are tak lakoni dhewe, ragat are tak ragati dhewe. Apa kang dadi kebutuhanku bakal tak cukupi dhewe Bapa Janaka mengkari mengestoni. Wis anggeni. Apa? Yen caramu ngono kuwi tegese kuwi mirang-mirangke wong tuwa. Lho, mirang-mirangke wong tuwa piye? Ing atase Janaka iki bapakmu.
mongko bapak lan ibumu isih meger-meger urip. Teko kowe rumagang dhewe to nyono cerak nyono padha mestani. Yen to Janaka ora nglungguhine tetembungan anak polah bapa kepradah. Wis anggene aku ora matuk, aku ora sarujuk. Yen kowe arep ragad dhewe, yen kowe arep budi daya dhewe. Yen perlu kowe matura, putri ngendi sing dadi woting atimu? Mengko bapakmu sing bakal ngelamar. Apa yang dadi kebutuhanmu bakal ndak cukupi saka Madukara. Tenan mau piye kowe? Aku ki wong tuwa wis anggene. Yen wis ngendika kaya ngono, ya mesti bakal tak lakoni. Kakang Antasena? Piye? Bapak arep ragat, wis malahane awak dhewe ra cucul. Nek perlu njaluk ditanggapke wayang ngono nggih, guys. Sing apik sapa? Ora ana sing apik saiki, guys. Wis rasa wis jadilan wae. Oh iya. Nek bapak arep ngragati aku matur nuwun banget. Sak banjure sapa sing dadi woting atimu wis anggeni? Aku tak matur ya. Iya. Aku kuwi kepengen rabi karo putri saka Pertapan Cakrawala, anake Begawan Dewa Kartika, kang aran Dewi Kencana Resmi. Wis ngono wae, saiki bapak ndang budhal ning Pertapan Cakrawala. Tembungno karo Begawan Dewa Kartika, anake wedok sing jeneng Kencana Resmi arep tak daup, arep tak jak urip bareng nganti tekan entek lelakon ing Wisanggeni. Kencana Resmi. Iya. Anake Dewa Kartika. Iya, kebapa. Pertapaning Cakrawala. Iya, pancen bener. Wah, syukur. Modar kowe. Wah, ora gugu karo genemane wong gerang. Saiki rasakno durung kelakon wis kesandung wirang. Nyaguhi wong kono-kono. Anake dhewe arep rabi, mongko sing wedok padha sing digayuh. Wah, rasakno. Werkudara. Apa? Diem. Ya. Diem. Ora san dadak kaya ngono kuwi. Wah, aku ra guneman karo kowe. Heeh, ning nyangkut aku. Aku guneman karo adiku lanang Janaka. Wah, kandhani ora gugu. Kok sik bareng aku matur yen aku kepengin dawuh karo Dewi Kencana Resmi kok bapa Janaka terus mangu-mangu. Gligapan paningale kaya wong ora tajem kuwi ngopo? Wisanggeni. Apa? Yen manut karo bapakmu mbok golek wong wedok liya wae Wisanggeni. Aja Kencana Resmi. Putri Pertapan Cakrawala, anake Dewa Kartika, aja yongger golek wong wedok liyane. Yen perlu widodari pun bapa ora bakal wang-wang gayuhke kelawan anakku lanang Wisanggeni. Haah Wisanggeni. Haah, kowe golek wong wedok liya. Ah, nek perlu kowe wong seneng wong wedon saka Pertapan Sukolimo, kowe kandha, kandha. Masyarakat Sukolimo sapa sing tak senengi? Hm? Mengko nek pancen ana sing duwe anak ayu, tak tembunge. Engko nek ora entuk tak obonge omahe. Wonten kowe gelem golek wong wedon liyane Kencana Resmi. Ning aja Kencana Resmi ya. Isanggeni aja kuwi. Wah, nek aku Kencana Resmi. Wah, wong tresno kok kon pindah-pindah nggon kuwi ora bakal kelakon. Tresno kuwi ya tresno, siji kuwi ya siji, aja nganti mangro paningale. Tresno kok dijiat kuwi cara ngendi? Wong rabi iki kaya ewadine wong keplok. Nek tangan loro bisa muni, nek tangan siji ora bakal iso muni dilakoni. Wah, aja golek liyane tak gecek ndasmu. Werku jare ora entuk nganggo anarkis. Kene iki mung bujuk nganggo tembung kok kowe nganggo digecek sirahe barang. Wah, tenan bocahe wedi. Ora kaya ngono kuwi Werkudara, ora sak penake kaya ngono kuwi. Kena ngopo bapa? Lah kok bapa dadi kaya ngono? Ora ana apa-apa, Nggir. Ora ana apa-apa, ning tak jaluk liyane kuwi. Ora, bapa goroh karo aku. Bapa Janaka goroh karo aku. Bisa ngene. Bapa Werkudara piye? Bapakmu bingung. Mergane wis aguh ngrabekke manten saka Ngastina, ya kuwi kakangmu Lesmana Mandra Kumara sing jaluk tulung Durna bapakku. Monggo bapakmu wis kebancut saguh marang bapa gurune, monggo aku wis elek-elek. Sadurunge kowe teko mau rembugane, Janaka arep tekan Ngastina. Ngombyong manten lanang saka Ngastina nyang Pertapan Cakrawala. Wah, mula bareng kowe kandha yen kowe pengen dhaup karo Kencana Resmi. Bapakmu bingung.
bapakmu abot sapa? Wah, abot wong liya anake ketayalan rabi dhewe. Rasakno syukur kowe. Werku darak kowe lah bocah iki. Bratase Nabi Mas Nabi jajanan bayi pamung ngas. Ora kaya ngono kowe ta? Mbaya sing apik. Ah, senengane malah badar kira lakon iki piye ta kowe werku darak? Kagiat risang kampirangu rinanggul kinempit kempit dusang reknaning bawono ing bong. Oh, tadi perkarane ngono kuwi to bapa. Bapa ora usah susah. Bapak Janaka ora usah sedih. Aku mau ora matur to. Aku pengen rabi mung cukup mbok pengestoni. Aku ora njaluk mbok ragati, aku ora njaluk ngrepoti wong tuwa. Ning tinemune bapak sing ngendika dhewe. Ora san dadak kodeng bingung penggaling bapak Janaka, ora perlu tok penggalih kanthi jero. Aku arep rabi dhewe, bapak Janaka menyang Ngestina gandeng uwit sing wedok kuwi padha-padha. Aku yo nggayuh. Kakang Lesmana Mandra Kumara ya nggayuh upama mengko kecekel aku kowe aja isin lho bapa kowe kalah karo anakmu kowe aja isin. Wah modar kowe. Wah nek aku disen-isen anak sirahku lho tak jebleske nang tembok. Wah lah mau kok ora dijebleske? Mbuh ra guneman. Mau kowe kalah karo aku ora jebleske? Ora guneman. Wah, kowe ngar kalah njur ngeplak to senengane. Aku arep rabi dhewe, aku arep raga dhewe. Bapa Janaka cukup mengestoni. Kakang Insinyur Antasena. Apa Dokter Andes Wisanggeni? Wadole sekolah iki dek kapan to iki? Kok do nduwe pangkat dhewe-dhewe iki? Ayo cah kompak kok ya, Mbah. Saora-orane aku Insinyur Wisanggeni iki Dokter Andes. Nek simbah rak wis M. Karo wis ora M. Wis gabuk aku wis ora iso piye. Kowe iki senengane ngomong sak penake dhewe ora. Aku tak mangkat ning pertapan Cakrawala, mung kari adu landheping pacul. Landhep pacule bapa Janaka apa landhep pacule Wisanggeni wis ngono wae. Ning Siwigati aku njaluk pengestu ya bapa, Kakang Insinyur Antasena. Apa Dokter Andes Wisanggeni? Mangkat saiki. Ayo tak dherekke. Blirik jebul arep bales tak keplaki meneng bae bareng arep minggat ngantem dodo. Sapa warga dara? Antasena. Syukur. Wah, bunga kowe. Ah, wis ora san dadak padha bingung. Ora san dadak padha bingung. Yen cara aku ora bakal aku duwe rasa wedi warga dara. Merga lantep panggraitane Janaka tinimbang Wisanggeni. Wisanggeni iki ming banyune Janaka. Lah kok ngarep bocah iki mau wani nantang adu landheping pacul dhisik Wisanggeni apa Janaka? Oh, kewanen Wisanggeni bocah kewanen. Wah. Nek cara aku dadi Janaka wis ora sah lunga nang ndi-ndi. Mbangane kewirangan. Tiwas ngombyong manten saka Ngestina, dirik-dirik. Wonge akeh tekan Cakrawala jebul kencana resmi wis dipek Wisanggeni. Wah, isin nek cara aku. Werkudara, apa? Isin lan ora kuwi gumantung engko lakone babare piye kabeh bakal ditanggung kelawan Janaka. Sira Siadi mbok wis meneng wae ngopo to? Ora perkara aku meneng wae ming aku jengkel. Anggere mrene dijak ning Ngestina Semrintil, dijak ning Ngestina Semrintil janjane Ngestina iki eneng apa? Mboten wonten menapa-menapa. Liliben aku liliben. Kenang apa Janaka? Oh, saking ditresnani karo wong-wong nganti sing jeneng Serang gawe mlebu mata.
Ora apa-apa, pancen pacoban iki werna-werna. Iki ketek kaya ana sing ra seneng karo aku ketek iki. Lah kok dadi nyerang aku liwat mata barang ya. Iki ketekin barang tak terawang dudu wong adoh ning kanca dhewe. Kanca wiyaga dhewe sing ora seneng karo aku. Dendam karo aku ora apa-apa, ora apa-apa. Coba tak titike. Coba sapa sing kira. Oh, lho wedok barang. Iya, iya. Wah, aja werna-werna. Janaka? Nonton dah. Ayo mangkat karo aku nang ngesti nongkir. Monggo kula dherekaken bapa. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Iya, iya, Yayi sing ati-ati. Kakang Mas kula nyuwun pamit. Wis mangkat ora. Muga-muga kowe bali nang Amarta isih duwe rai. Bu ampun ngendika ngaten. Wah, wis kono mangkat. Werku daraku ngapa ta? Apa raine dadak dicethel mrana-mrana apa piye? Janaka tekan kene mesti isih duwe rai to, nggih, ora usah kaya ngono. Wis ndang mangkat durna bapak. Ayo Janaka, nggih kula nyuwun pamit nggih, nggih. Sembah kula ingkang dherekaken Jengkar Paduka bapa ing Soka Lima. Ayo nggih Janaka, monggo kembang kula dherekaken. Janaka lelakon sing kaya ngono kuwi ana tembungan welas kang tanpa lalis ingkang lumrahi welas tanpa alis ning kuwi welas kang tanpa lalis. Yayi wis cukup kabeh lelakon wis paripurna Dimas Arjuna wis budal mongko wis wegah nampa wewarah kaya wis nampik pitutur becik apa ingkang bakal sinandhang dening kadhangmu panengah men dirasake dhewe Yayi. Yo, mbarep kakangku ngestake dawuh. Budhalno kang padha seba ingsun kundur ngedaton memuji ngersaning Wang Mahanasa. Muga-muga apa sing dikarepke wisanggeni bisa kasembadan Yayi Werkudara. Aku condong, aku matuk kalau kersaning mbarep kakangku, men. Wah, Janaka kepirangan men dirasake supaya dadi kaca benggala aja dibaleni lelakone. Dimas Werkudara iya. Purna katine manangkilan. Sanata asa kundur kedaton celuk saking dampar kuna kinapit gambaran gading kadhiraken sanggyaning perombahan cedhi manggung ketanggung Joko paloro-loro. Ingkang sami ngampil upacaraning keprabun. Kawis dina saking mandra tindak nyosi Narata lampun katinon saking mandrawa. Kaya tansah jejengkaran tindak nyosri Narata wau.
Kakang Durna. Sampeyan kok pun sareng tindake kalih Raden Janaka. Lho niki lho. Contoh Dik Patih contoh. Kula pun diutus dening anak Prabu Tirtana supaya mboyong marang anak kula pun panangan Pandhawa pun Janaka. Mboten kanthi raos ingkang rekaos. Kula saged mboyong dhateng pun Janaka piyambakipun sagah mala kramakaken inggih menika pun putu kula Lesmana Mandra Kumara. Wilah dalah syukur. Syukur Kakang menawi kados ngaten kula nderek bombong kula nderek remen nggih Dik Patih nggih. Lajeng kemaripun Kakang Penemban Durna. Nah, niki Janaka ajeng kula kanthi teng negara Ngastina. Wigati nemoni kali putu kula Lesmana Mandra Kumara. Sampeyan mang disiki laku. Disiki laku teng pundi? Disiki laku teng Pertapan Cakrawala. Suwan kersaning Begawan Dewa Kartika. Nglamar kencana resmi. Nek dilamar dening Para Sata Kurawa kencana resmi ora diwenehake, Purbawasesa tak pasrahke marang Adipati Harya Sengkuni. Ngoten Kakang nggih. Nggih, nek ngoten kula ngestakake dawuh kula tak mangkat teng Pertapan Cakrawala ngrumiyini tindake Kakang Durna. Nggih, mang mangkat riyin. Kula mengke nusul bareng kali Janaka, kali Lesmana, kali Ngombyong manten lanang sisan. Mergo nek Janaka wis gelem berarti pengombyonge temanten lanang saka negara Ngastina. Kula kinten mboten ajeng gagar wigar panjangkane putu kula Lesmana Mandra Kumara. Nggih, Kakang Durna kula tak dhisik. Mang dhisik Dik Patih, mang dhisik. Mugi menungso ing karya nggih, Di. Kasan yeka wisanggeni maya Wisnu kang pratinto Wisnu kang pratinto Om kok raine terus pucet ngopo nih ketrucut gunemaku Kang ketrucut sing endi aku matur ngesani Bapak Janaka, gandeng Bapak Janaka wis agung rabeke manten saka Ngastina mula perkara iki mung karo adulan deping pacul. Sapa sing iso mboyong Dewi Kencana Resmi ya kuwi ingkang bakal dadi jatuh kramane. Lah iki padha karo rak mungsuhku rak bapakku dhewe to, Kang. Aku iki senengane nek omong ra totok pikir. Grusah-grusu ora nganggo dipetung. Mongko bapakmu kuwi mesti kaning wong lanang. Nek sing jeneng wong wedok cedhaki bapakmu kok ora klepek-klepek kuwi. Aku tak weruh wong wedok iki engko nek kencana resmi tekan kono bapakmu tekan kono kencana resmi kuwi ben dipek Lesmana. Terus kencana resmi saguh mergo kepranan karo bapakmu, ah kuwi wis jeng siloko kuwi. Waduh mati aku Kang. Lah gek mati kono. Kowe ora edan lho, aku kuwi ndek gegayuhan ning kok kowe sajake ora nyengkuyung. Sing kandha ora nyengkuyung sapa? Kowe ning ngamarta tak tutke. Aku tok undang manut, tok jakne ndi-ndi manut. Lah, nek pancen kowe saiki nyengkuyung, saiki tak tanting kowe sagora. Tanting perkara apa? Upama klakon lan orane nggonku bakal rabi ki mengko iso ya saka sampeyan, ora ya saka kowe kira-kira sagora. Aku jeneng kowe mejokke wong tuwa ngono kuwi. Terus maksud lu? Kowe sing nglamarke aku mun aku rabi ragatono ya Kang. Wah, lah iki. Iki jeleng aku arep tak njukuk BPKB. Lah kok dadi malah tok rusuh iki piye to ya? Ning gandeng kowe adiku, aku ora bakal wegah nih, aja kuwatir.
ragate piro, totoane opo. Neng ganti adikku lanang ora kelakon rabi, aku isin. Larak ngono. Kuwi nek omongan ro petrel larak ngono kuwi. Ora omongan karo aku. Lah iya piye? Karepku ngono kuwi lho. Lah iya terus. Terus saiki piye? Laku sing sepisanan kudu tak lakoni piye? Kowe mangkat ning pertapan Cakrawala. Nek wis tekan kono, lamar. Lho. Lah ngelamar kuwi ora wajibe wong tuwa to? Aku ning mburimu, mengko aku wakilmu. Ning sing ngomong kowe. Kowe nek kanca resmi dilalah gelem karo kowe, aku wakile, aku wali, walimu utawa wong tuamu. Tanda tangan ning buku nikah kuwi ora kudu wong tuwa, wakil iki entuk. Entuk wae, entuk. Ngono ya, Kang? Heeh. Ning apa kira-kira kanca resmi gelem karo aku? Lah jare seneng karo kowe. Wis tak ketemu urung? Durung, Kang. Wo, Trondolo iki. Wah, lah kowe iki wis cilaka iki. Iki mung angen-angenmu to. Lho, angen-angene kudu tak lakoni lan kepengin tak lakoni. Lho, lah iya. Wong sing jeneng ngarep rabi iki rak sing lanang wedok wis tepung sik, wis kenalan, wis penanan durasa tresna. Lah kowe gampang li rabi. Lah kowe ketemu wae urung kok le arep seneng piye? Mengko nek kencana resmi ketemu aku tak kedepane. Kedep-kedep apa? Senengane kok werna-werna. Ning ngene iki. Jodoh pati ini yang kersaning Gusti. Iya, Kang. Kanugrahan jodoh mati ini orang yang menungso yang nentokke ning Gusti. Mbok menawis pinesti kowe dadi jodoh ini kencana resmi orang kurang dalan. Nenek kowe orang pinesti dadi jodoh ini kencana resmi ya orang kurang dalan kowe bakal orang bakal bisa gatuk. Iya. Ayo mangkat. Olopo nek dijajal. Dijajal, Kang? Terus dituku. Iya. Dijajal, ngelamar, nek kono gelem, tak ragati. Tenan lho kowe? Iya. Iki gunemane wong tua ro wong tua lho. Heeh. Nganggre kena resmi gelem kowe ora gelem ragati tenono tak sotke kowe. Rekoso sak lawase. Kowe rasa tok nek rekoso aku wis rekoso selawase. Wis rekoso aku. Dadi wis rasa tok sotke. Ning kowe janji tenan karo aku lho Kang. Iya wis janji tenan. Ayo mangkat karo aku dalane menyang endi? Wis goleki. Pertapan Cakrawala goleki. Mengko anggere ketemu gapura ana tulisane Cakrawala genah ngono kuwi. Sing jeneng papan kuwi mesti ana tandane, ana tetengere. Ngono ya, Kang. Heeh. Nek perlu jagat iki dubengi. Kowe mabur, aku ambles bumi. Engko ora ketemu. Kok sik to? Kowe iki edan mau piye? Pertapan Cakrawala iki ning dhuwur bumi kok ora ning jeron bumi? Nek kowe nang jeron bumi padune kowe ngarep ngaso ngenteni aku goleki ngono wis ketemu terus aku ngabari kowe to. Lho, agene paham. Kowe iki edan ra no wis ken biyen. Wis ngono ora, sing arep rabi sapa? Aku sing goleki ya kowe. Nek sing arep rabi aku, sing goleki aku. Aku tak ngaso, ngono wis ana kabar aku jujuk goleki karo kowe. Tak golekane Kang Antasena. Ayo nih, karo aku. Iya. Sang ngorbeng rat oh
sahanane kang ong mare kanang sing tasih mawe puko sawaku sa ku Iwang kanang mamujeng ngori cengaya kengret sidam sekaring bawono langgeng nuhun sewu sampun kininten kula tumambuh yakti sawek sepisan menika kula wanuh gladi wanuh gulang tepang nitik ageman ingkang paduka agem menika satunggiling nalindra sinuwun anak prabu panjenengan menika nalindra saking pundi sinten jejulukipun teka rawuh wonten ing pertapan Cakrawala mriki anak prabu nun amit pasang kaliman tabi tenebining gladuni dumawing tawang tuwang penemban menawi paduka dangu dateng jasad kula apan kepala leres kula menika ingkang renggani negaring Traju Trisno wonten ingkang sudi mestani dateng kula kula pun Prabu Setijo Bumo Narokosuro. Ladalah Prabu Setijo Bumo Narokosuro. Inggih, mekaten penemban. Wonten menapa dene jeneng ngandika rawuh wonten ing pertapan Cakrawala sinuwun? Iye wale-wale menapa? Menapa leres kula sampun ngadhep wonten resanipun Begawan Dewa Kartika? Inggih, mboten wonten kalih kula ingkang namipun Dewa Kartika. Kepasang Yugyo katujuh inginu. Dini samangki kulo sabuna benar jengkel yang Begawan Dewa Kartika. Dinten samangki kulo not dianyun tak dateng kegembolan yang raus kulo penemban. Nyun tak dateng kegembolan yang penggalih kados pundi anak Prabu wale-wale menopo. Estunipun angin kulo kedarang-darang wonten yang papan merigi meniko awit pamutai pun ingin meniko pun garwo kulo Yayi Hak Nyonowati. Penemban. Kawuning ngono. Sawetawis kula badhe cariyos. Bilen adyan sampun mataun-taun anggen kula mangun bebrayan kalian Yayi Hak Nyonowati. Ewadene nggo dinten sak mangke menika kula dereng saged ngraosaken raos kridaning priya lan wanita tekesipun kula dereng nate dipun ladosi sak tataning tiyang bebrayan dening Yayi Hak Nyonowati. Nadyan piyambakipun sampun kula sengkaken minangka dados prameswaring Traju Trisno ewadene anggenipun ngladosi dhateng pun ingkang putra Stijo menika sajaipun sampun boten lair batos malih saben-saben Yayi Hak Nyonowati kula caketi malingos sajaiwo malah saben-saben kula caketi piyambakipun anebi boten kepingin sesandingan kalian ingkang putra pun Traju Trisno inggihipun Stijo bapak penemban. Lampaning kados mekaten menika andadosaken sakit saklebeting manah kula. Ing atasipun kula menika nalindra, wenang mangreh sagung para kawula sak negaring Traju Trisno
teko gesang kula dipun reh dening Yayi Ratu Hagnyonowati menika kula wau. Mongso kula ing sampun kula tetepaken lajeng kula nyaketi dhateng papanipun Yayi Hagnyonowati. Piyambakipun kula tanting menawi sampun saestu mboten tresna kalian kula. Malah keporo kula aturi waloka babar pisan karuwanipun anggen kula ngraosaken sakiting manah kula. Nanging sareng piyambakipun kula tanting kenging menapa mboten purun ladi sak tataning tiyang bebrayan. Yayi Ratu Hagnyonowati prasaja piyambakipun badhe ngladosi dhateng kula. Sak tataning tiyang mangun bali wisma anut dhateng kridaning priya lan wanita menawi sak mangke piyambakipun pengin dipun wayuh dhateng satunggiling wanita penemban. Lho mangke rumiyin. Kula kok gumun ing ngatasipun ingkang kelampah wonten ing donya menika piyai putri menawi ingkang kakung menika kagungan garwa malih menika badhe sakit manahipun sak mboten-botenipun tentu badhe murka awit sampun mboten setya malih kakungipun wekasan mengku garwa malih dhateng setunggiling wanita sanes. Lah kok ingkang garwa malah nyuwun dipun wayuh menika nalaripun kados pundi sinuwun kula piyambak mboten mangertos. Nyatanipun Yayi Hagnyonowati nyuwun dipun wayuh menawi kula saged mengku garwa putri saking Cakrawala atmajanipun Begawan Dewa Kartika ingkang wangi Dewi Kencana Resmi piyambakipun badhe ngladosi kula sak tataning tiyang bebrayan. Mila penemban suwan kula ngarsa paduka penemban Dewa Kartika wonten suka lelaning penggalih. Dinten sak mangking ke putra badhe kula boyong badhe kula wengku garwa wonten negaring Traju Trisno dados sarat srana Yayi Hagnyonowati purun ngladosi dhateng jasad kula penemban. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susuh angin ngendi gone oh dereng paripurna samoy mbal wacana kasare ingkang sowan wonten ing pertapan Cakrawala nenggih Bambang Wisanggeni ingkang ngantheng ing neraka Bambang Antasena minggah pendamping pecraban dadosaken kagiat Begawan Dewa Kartika wau. Kacarian putra lamun kawekasan
Yeka wisanggeni moyo Wisnu Pratinto Wisanggeni moyo Wisnu Pratinto Kakang Antasena piye? Miturut tulisan sing tak waca ning sak nduring gapura mau iki pertapan Cakrawala. Ana ngono wis gek matur apa pancen bener sing lenggah kuwi Dewa Kartika. Nek penemban Dewa Kartika cetha yen kuwi bapakne Kencana Resmi terus ditembung apa anane. Kosek to. Sadurunge aku matur aku kok gumun, gumunmu. Lho iki Kak Kakang Stijo to. Oh iya. Aku kok jingik neng kono kuwi ngopo ya? Loh, aku ya ora ngerti. Wis ben ora apa-apa nih, ora apa-apa, wis ben. Pokoke madhep mantep TKT. Iya, Kang. Numun sewu menika sinten? Teka rawuh wonten ing pertapan satriya lancur-lancur nem-neman bagus-bagus sedayanipun. Ingkang ajeng sinten? Penemban nuwun sewu yen ta aku ra iso basa ra iso ndodhok. Oh nggih, mboten dados menapa. Yen nakon karo aku satring drep sila geni, aranku Bambang Wisanggeni. Oh nggih, nggih. Ingkang kondang putranipun Raden Janaka menika to. Lho, wis pirsa kula sampun ngertos. Nem-neman mriki sami ngudaraos sami ngrasani dhateng Raden Wisanggeni anggenipun kendel tur bandel. Oh iya iya matur nuwun. Aku ya wis termasuk kondang, Kakang. Iya, iya. Ingkang wingking sinten? Aku Antasena, Mbah. Antasena? Heeh. Antasena? Oh, Mbah. Anak Werkudara. Oh, sak ngertos kula anak Raden Werkudara niku namung Gatotkaca kaliyan Antarja. Kula kok dereng mireng Raden Antasena nggih. Wah, aku ya kok ora patek kondang ning kene aku ne wis ngrekoso iki. Ora ana Mbah Simbah Dewa Kartika ora tepung aku diterima-terimake. Mula sok golek jeneng sik engko lagi jenang. Oh iya, aku jenang sik nek ora jenang ngelih. Ha iya. Raden Antasena. Inggih. Anu ya, Mbah. Yayi Padarjo sak praptamu. Kakang Bomo slamet tekaku, Kakang. Sembahku katur ya, Kakang. Ya. Antasena slamet tekamu, Dimas. Kakang Bombe, Bomo anu Bomo slamet tekaku, aku ngaturke bekti ya, Kakang. Iya. Ndak tompo Yayi penakno lunggumu. Wonten menapa Raden? Lah kok rawuh wonten ing papan mriki, Penemban? Apa iki bener papan ingkang aran Pertapan Cakrawala? Mboten wonten kalih menika Pertapan Cakrawala. Yen ngono sampeyan ingkang peparap Begawan Dewa Kartika. Inggih Raden, kula pun Begawan Dewa Kartika. Lah dalah cocok, Kakang. Wis, tembung. Langsung wae. Di anak wedok apa ora? Apek, langsung ngono kuwi wae, rasa dadak werna-werna. Nek kowe dadak nganggo isuan kula mriki sing basa kaya MC, ae wis ora kowe terus basamu ya elek. Iya. Simbah Dewa Kartika wonten dawuh Raden. Tekaku ning kene iki manuti marang karepku. Karepe Wisanggeni nggonku pengin lan kumacelu kapi-kapi anyeti marang putri ing Cakrawala kang aran Kencana Resmi. Kowe duwe anak Kencana Resmi to? Inggih gadah menika anak kula. Nah, anakmu ingkang bakal ndak wengku minangka garwa. Nek entuk paringna karo aku, nek ora entuk sebabe apa? Aku mengko bakal matur karo wong tuaku. Yen wong tuaku ora cocok yen aku duwe garwa Kencana Resmi, mengko aku rabi dhewe karo putramu wis cukup ngono bae wis sing baku aku iso sandingan urip karo anakmu Kencana Resmi. Tembungku iki tok tampa ya matur nuwun dene ora sebab apa. Wis ngono wae, aku wong cekak aos ora akeh, santo ora iso basa sing daki-daki. Anakmu tak jaluk arep tak rabeni. Arep tak anaki, nggih. Gundulmu kuwi iki ngomong ngatur. Arep tak rabeni, entuk apa ora? Nek ora entuk sebab apa? Ngendika? Simbah Dewa Kartika. Rekat lampahing rata tanpa antara prapteng sukune ing arga Hiram kang tumingal dendeng saengga praja dereng ngantos kemecap
Sang Begawan Dewa Kartiko. Gumarubuk tekaning Sangya Walasata Kura ing kapandhegane Kenopati Harya Sengkuni dadya geger madyaning pertapan. Sakarang kadembel supaya cancut gumregut rumangsa minangka dadi jejer putra bumi karang kadembel kudu gelem lan kudu sumadiya mbangun karukunan katentreman ana ing karang kadembel sabab tumrap bapakmu Semar Tole sing jeneng wong urip ana ing alam padang kuwi tentrem-tentreme ku yen sumanding sedulur sumanding sanak kadang mitra kawruh mongko srawunge ya apik srawunge ya becik yen srawunge apik srawunge becik tur akeh kanca rawange barang sing angel dadi gampang sing abot pekasan dadi enteng ning kosok baline arep numpuk brana picis numpuk bondo nganti sak gunung sak umpamane nek ora tepung karo sanak kadang mitra kawruh tangga teparo uripe ora bakal kepenak pesasat jagat iki sepo sepi sepen ora eneng menungso nggih ah mula srana wewangunan ingkang bakal tak wujudake mau ya kuwi wewangunan batining para kawula ingkang ora ngerti dadi ngerti ingkang ora tepung dadi tepung pekasan wong sakarang kadempel padha rukun pamrihku apa apa-apa kuwi ginayuh saka ingkang cilik ora ana adaan tumuli dadi gedhe mergo yen tumuli dadi dhuwur utawa dadi gedhe kuwi gampang gone mbledhos yen tumuli dadi dhuwur kuwi gampang gone bakal tiba utawa rubuh mula dasare kudu kuat dasare kudu sentosa yen arep iso dhuwur ya kudu alon-alon gone munggah saka ngisor tekan dhuwur kudu setapak kudu sak jangkah ditambahi sak jangkah meneh wekasan tekan dhuwur yen arep tumuli dadi gedhe ya saka cilik saya gedhe lan tumuli dadi gedhe kanthi cara mangkono kabeh bakal awet kaya tentrem ingkang bakal tak wujudake ana ing Karang Kadempel tentrem ing desa Karang Kadempel tumular ana ing desa sijine tumuli tumular dadi desa sijine tumular menang menyang desa sijine mengko dadi sak kecamatan sak kecamatan dadi tentrem rong kecamatan telung kecamatan gedene dadi
kabupaten. Nggih. Yen sak kabupaten bisa tentrem, wekasan tentrem mengko bakal sinandang dening Praja Ngamarta. Negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Napa sing dikendhikake bapak menika kula matuk, kula cocok. Lajeng kersanipun bapak nimbali dateng putra-putra, kersanipun bapak nimbali dateng anak-anak. Nek ngendikane bapak niku cocok. Kula nggih matuk. Terus sakniki anak-anak kadhawan menapa? Kula mboten badhe selak bebasanipun kadhawan minggah arga mlebet wonten ing seganten, kula mboten badhe selak. Bebasanipun kula kadhawan mlampah ingkang tebih, kula mboten badhe selak. Kaya apa, Gong? Hah? Kaya apa bebasane? Bebasan guru kencing berdiri, murid kencing berlari, wih ora pas. Kaya aku mau lho imbane mau lho. Kadhawan beto barang ing awrat. Sendika tentu kula becake, Pak. Mugi kepareng paring dawuh. Kula kadhawan menapa, Pak? Sendika ndederek. Awet. Napa sing digayuh bapak niku apik lan becik lan kagem kesejahteraanipun para kawula. Mila napa sing digawe bapak kula nderek. Nadyan Bagong bebasan kadhawan manjing tumangan kula sagah. Tumangan iki apa, Gong? Hah? Tumangan iki apa? Wajan. Lho, kleru to. Tumangan iki geni. Oh, nggih mboten sida, Pak. Kok mboten sida piye to kok mencra-mencri ora. Bebasan kadhawan manjing segara kula mboten badhe selak, nanging tetep wonten pinggir iki mawon, Pak. Omongane iki ora tau gelem berkorban babar blas karo wong tuwa. Ya tak tampa kabeh kesaguhane. Ya mung aku tak kandha karo kowe ya to, Le. Nggih, kersanipun bapak. Jebul nggonku bakal duwe kegayuhan bangun desa iki entuk kawigatening para dewa. Ketitik bapakmu entuk sasmita. Bapak pikantuk sasmita menapa? Kula tri paring dawuh. Sasmitane kuwi tak anggap gampang. Ya gampang, yen tak anggap angel ya durung karuan iso digayuh. Sebabe napa, Pak? Sebabe dewa paring sasmita karo Semar. Nggonku bakal bangun desa ku itu muli dadi rancak nir ing sambikala. Waton karang kadempel ki linenggahan pusaka telu cacahe. Waduh. Pusaka telu cacahe. Iya. Napa mawon marang bapak kula tri paring dawuh. Siji pustaka Jamus kelima sada, angka loro Sekar Wijaya Mulya, angka telu pusaka Mandura ya kuwi Kiai Nenggala. Nah, saiki cah telu iki sapa sing kira-kira arep ning Ngamarta, ning Ndarawati karo ning Mandura? Piye kok do meneng wae iki? Ane ndi reng kowe reng? Aku ya paling ora Ngamarta lah. Ndara Puntadewa iki piyaine Lembah Manah andhap asor lila lair batin, aku nyuwun pustaka Jamus lima sada sediyane bapak. Tak aturake mesti sinuwun Puntadewa paring dawuh. Nolo garing pusaka pustaka Jamus kelima sada tampanana langtuk gawe bali. Aku Ndarawati terus kowe karo Ndara Kresna rak rada akrab to? Heeh. Matur apa anane? Ndara Kresna kuwi ya piyaine ngerti karo labuhane bapak. Mesti diparingke nyope truk Sekar Wijaya Mulya gawanen aturna bapakmu. Mulya rada mayar. Sineng Mandura, ha iki kira rada akrab karo Ndara Baladewa. Akrab dengkulmu kowe. Kerep gelut e aku. Ya sak ora-orane sekali iki kowe ngisori Ndara Baladewa, Gong. Aja, aja piye? Aku tak nang negara Ngamarta garing nang Mandura. Mergane aku kuwi wonge getapan to, Tru. Aku nak digetak wong iki emosiku tidak terkontrol. Oh, nek Ndara Baladewa kok sinuwun kula nyuwun Kiai Nenggala badhe dipun betaken bapane Semar. Kepiye? Berdagang jangan berdagang. Berdagang ora toto kok berdagang jangan berdagang. Begadang berdagang ora toto panomane jajanan Bagong kere gedhe bal 17. Semar nyile Nenggala dapure bapakmu kaya ngopo? Aku sing ora iso kuat ngampet. Nek aku nganti emosi
Oh, geger neng Mandura. Monggo Baladewa iki bola-bali kalah karo aku. Wah, apa? Kono pas kertune elek. Oh. Perang kok tekan kowe ora. Heeh. Nek nganti engko aku gelut duel. Mau duel. Piye? Malah geger, Semar ora iso mbangun kayangan, malah aku nyirnake Nalendra. Waduh. Suarto sirnake sapa? Prabu Baladewa. Hakono nggawa Nenggala. Piye carane saya ngrebut Nenggala? Wis iki disaguhi wae. Gareng ning Amarta aku ning Ndorowati, kowe ning Mandura. Wis ngono kuwi rampung, kok ndak malah kedowo-dowo lelakone. Perkara kowe engko cara mareng njaluk piye nek Sirul Mandura kira-kira ora ngeparengake nesu. Kowe ora ndek keprigelan nyolong to, Gong? Kowe kok ngerti? Ngerti wae, Gong. Aku iki ming meneng to, Gong. Temaruki nek kelangan mesti dituduh kowe kok. Ning aku iki ming meneng mergo kowe adikku. Berarti kondang, wis. Bajikur iki. Oh dadi kondang ya, kok iki nyolong tangga dhewe ya tok colong kok. Ming TV, ming TV, ming TV. Minge TV. Salah aku nek nang omaran di TV kok ana dok. Bengok-bengok gak yo ora jamak. Nek arep melu nonton ditutup cendelane sak babah omahe. Ha wong ming nyolong kok tanggane tunggal tembok kuwi lho. Lho, ning kanggo lek langsung kecekel. Oh kowe iki ngayal senengane ora. Wis nang Mandura. Siap. Wani to. Wani. Boro-boro dia disuwun nenggalane. Eh Bagong, ning tak jaluk ya Bagong. Cile. Cile piye? Piye, goblok. Tak jaluk aja gawe geger. Hah? Aja gawe geger. Ya ora janji, Pak. Mergo kowe ngerti to, aku ki wonge gampang nesu. Heeh. Nek Ndara Baladewa engko alus, Bagong. Nenggala tampan ana. Pancen Semar gedhe. Lelabuhan itu tumrap Baladewa. Mulut tampan ana. Ha kuwi ketoke penak. Mesthi tak tampani tur selesai dengan perdamaian. Ananging nang nganti Baladewa getak aku. Aku ki ora wonge ora tau tahan digetak wong. Istilahnya aku ki ora tau mambu ditantang wong, Pak. Nang nganti ana sing nyuwara elek karo aku, wah kriwikan dadi grojokan. Geguyon dadi tangisan. Mandura mesti bumi angus. Sumbarmu iki lho, Dik. Kowe nek omong kaya ya kaya tenan-tenan. Kowe iki mengi jeneng arep bumi angus Mandura. Oh iki asli terus ora sembrono aku nek ngene iki ora dililani, Pak. Waton Nenggala tekan kene caramu piye aku manut. Sak karemu. Asli tenan. Lahir batin, lahir batin. Ya, wis. Oke, bawa aku mangkat. Nek kabeh katon wis padha sarujuk. Aku njaluk dangdut dilakoni. Ya. Sowano ning Amarta Ndorowati lan Mandura, bapak perlu pusaka telu kuwi. Nek kowe iso ngaturake pancen anak sing bekti karo wong tuwa lan iso mujudake gegayuhane wong tuwa. Ning yen nganti kowe ora iso nggawa pusaka telu, anakku telu, aku ora sudi ngaku anak karo kowe. Gunane apa aku ngingu terwelu jerapah karo barongan? Ora kena dijagake. Endi kongkon urung sidae wis ngunekke terwelu ya. Ha iya, engko iya dikongkon urung sidae wis ngunekke jerapah. Kowe apik aku barongan e. Ngerti tak klethak ndase Semar e. Gong-gong. Karo bapak kok kaya ngono to. Ana ngunekke wong sampe nake dhewe ora. Eh, bapakmu iki sing ngukir jiwa ragamu. Ora ana bapakmu kowe ora lahir ning jagat. Mulai ayo do menyang. Yo, ayo dadi wong tuwa iki kemenangane ngono kuwi ya, Truk. Wong tuwa dele ember ning ngarep lawang kesandung dhewe yo. Sopo dele emberi? Monggo sing dele dheke dhewe. Pokoke wong tuwa ora tau salah, Truk. Nek sing deleke wong liya sampar bapakne dele ember cenarangan. Pokoke ora kebenaran terus bocah iki. Ya wis pokoke kudu manut. Sok kowe nek karo anakmu yo ngono kuwi roda berputar. Bapak karo kowe sia-sia. Sok kowe anakmu ya iso nyeneni ngono sak penakmu dhewe. Ora, anakku tak sayang, anakku cerdas kabeh. Nek nganti tak dukani kene anakku goblok kaya bapakne. Ya aja mulane, aja. Men pinter men tumangkar budine. Ngono. Lehmu arep mangkat sok kapan?
saene dinten menika kula bidal. Dinten menika kula bidal, Pak. Kula rada kengsel, Pak. Kengsel piye? Niki nggen kula sekonten genduran patanggon. Mula kula tak mangkat genduran sing mengkene pun rampung genduranan kula tak mangkat teng Mandura. Sinambi sangu ngiseni weteng mengko nek ngamuk ndak. Wong ngamuk niku nek ngelih ora iso gayeng pengamuke. Ya sakaremu. Ngamuk kok ngelih ki ora fokus. Sing diamuk rugi engko. Iya sakaremu, sakaremu Bagong. Sidem jroning pasewakan wadyogong tanpa sabawa. Kaprapan dening sang Nalindratama mangu-mangu mangon nengi lirwu sing duka cipta Berputi Mandana raras ing ong ong sidemat yaning paduan karang adembel nalika semanten gumarenggeng pangandikanipun Lurah Semar tinampi ingkang putra tetiga Kilurah Nolo Gareng Petruk Sumawono Kilurah Bagong data sakoleng mangke kasaru geder njaba samyalok yen tono priagung kepareng rawuh wonten ing padukan karang kadembel wonten minggah madaning pendamping padukuran katingal kelongok madaning padukuran nenggih Raden Wisanggeni Bambang Antasena Raden Gatotkaca Raden Hanantaraja Datan Kantun Raden Abimanyu Dumrajak tanpa lara panakarya cingak kang samya mulat Bye.
Sinungwati Sinungwati jagat kinari among Mbak lumembak ombak ing samudra ae ana ae ana bali lumut ambreka geng Hawito denceng-dencengan Om Blegege kugek sadulita mel mel Pitike jago ora padha tarung, penjake ora padha ganter-ganter. Lah kok iki karang kadempel malah kerawuhan lancur-lancur Pandhawa. Putra-putra Pandhawa nala gareng, waduh Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu tre. Do rawuh nang karang kadempel. Wah, jan seneng ya ring delok canom-nom gagah-gagah ngono kuwi. Wah, ya membanggakan. Glur Gong, pepunden-pepunden lancur-lancur Pandhawa do rawuh. Ardha ngapa ya, Tru? Ambu. Engko gak gawe kisru. Ora. Kuwi lancur-lancur Pandhawa ki piyaine do tata krama kok. Timbali, Pak, wigatine apa? Eh ya, kowe do anteng dhisik. Nggih, Pak, ngestaken dawuh nggih, Pak. Ndara Wisanggeni bekti kula den. Iya. Kakekne Semar tak tampa tiba sepadha-padha kek. Eh syukur Ndara Antasena bekti kula tak tampa tiba padha-padha kek. Ndara Gatotkaca bekti kula. Iya. Siwa Semar tak tampa tiba sepadha-padha. Ndara Abimanyu bekti kula. Iya ya Siwa Semar tak tampa tiba padha-padha. Ndara Antarja bekti kula nggih den. Yo, Siwa Semar ndak tampa tiba padha-padha. Ndara Wisanggeni Ndara Antasena bekti kula den. Iya nala garing tak tampa. Yo, nala garing tak tampa. Ndara Gatotkaca Ndara Abimanyu bekti kula den. Iya nala garing tak tampa. Iya nala garing tak tampa. Ndara Antarja bekti kula. Yo, nala garing tak tampa. Ndara Wisanggeni Ndara Antasena Ndara Gatotkaca bekti kula den. Iya Petruk tak tampa. Yo, tak tampa Truk. Yo Petruk tak tampa. Ndara Abimanyu Ndara Antarja bekti kula. Iya Petruk ndak tampa. Iya Petruk ndak tampa. Ndara Wisanggeni Ndara Antasena Ndara Gatotkaca Ndara Abimanyu Ndara Antarja kula tulung angkatan nggih, Den. Suwen, Truk. Tamune 5 e bagekke kabeh. Ndak-ndakke wektu. Bagong tak tampa bektiku tanpa anu pengestuku tanpa ana. Nggih, kula pundi? Bagong tak tampa pengestuku tanpa ana. Nggih, kula pundi? Bagong nggih, kula pundi? Bagong nggih, kula pundi? Urung rampung Gong, semen mau ora-urung ya mung pengestu ya. Pangan ya ora wareg. Ya ora ana dayane apa-apa. Weh aja ngece nek pengestune putra-putra ya ana dayane. Ora mungkin. Dayane ana pengestune sugih wingi-wingi to. Nyatane ya kere kaya ngene. Enten apa niki kok ting gruduk rawuh teng Karang Kadempel. Siwa Semar, eh kula pancen aku ingkang boyong lawan putra-putra Pandhawa liyane. Kakang Antasena, Kakang Garukaca, Kakang Antarja, Kakang Abimanyu, aku ingkang boyong suman marang Karang Kadempel. Lah, enten apa? Ya mung kepengin mbuktekake lawan Sasmita ingkang wis tak tampa, Kek. Eh, Sasmita napa? Muruhanira ya Siwa Semar. Yen to watara 7 dina ingkang kepungkur Wisanggeni kuwi nyumpena. Pondene ingkang kababar kawursita madyaning pasumbenan Karang Kadempel kene ngaton padang jingglang bareng tak titip priksa padange mau asale saka Sunarapa
tumuli aku mlebu jroning Bale Wisma karang kadempel. Lah kok katon kakek Semar kuwi lenggah ana ing pendopo mongko ora sak baene. Sunar ingkang banget mblerengi mau asale saka barang ingkang dipangku dening kakekne Semar. Kula mangku napa? Lampu napa? Kok dadi Sumunar? Dudu perkara lampu nanging ingkang mbok pangku mau Sang Hyang Candra, tegese Sang Hyang Wulan. Dipangku dening kakeke Semar. Malah katon aneh, pendak-pendak sapa ingkang caket lawan Kiai Semar? Sarandunging badan wong mau tumuli uga mencorong Sumunar tan prabeda kaya sunar ingkang timbul saka ragane kakeke Semar. Mula kan saka kuwi aku pengen nanjihake. Jane Kiai Semar kuwi duwe sedya apa lan duwe gawe apa lah kok dadi aneh temen sasmi ta ingkang dak tampa. Mula tumuli aku nganti karo anak-anak Pandhawa liyane ingkang gelem tak kanthi sowan marang ing Karang Kadempel ingkang wigati upama ta kakekne Semar kuwi bakal kedunungan kamulyan muga-muga para putra iki bisa kesawapan dayaning kamulyan mau kek. Rungokke kowe. Harpa ming batur kaya ngene ning nek diimpekke bendara apa ora gleleng. Aku kok mangku Sang Hyang Candra. Sang Hyang Rembulan tak pangku mongko sing ngimpekke Ndara Wisanggeni. Ndara Wisanggeni iki ora baen-baen. Mula iki mbiyen diwujud disebut wiji sejati merga tukule dadi wong sing wasis waskitengesti pinter tur digdaya. Ya iki sing iso dibanggake ya Ndara Wisanggeni iki. Waduh. Terus wis krungu aku. Bapak mangku Sang Hyang Rembulan. Gong, Bapak mangku Sang Hyang Rembulan. Arep mati wae. Kok cangkemmu ki elek terus to karo bapak? Kok arep mati piye? Sing jeneng wong arep mati ki nek mimpi dadi manten. Ngono. Mimpi dadi manten kuwi jarine wong tuwa, jarine percaya kena ora ya kena. Kuwi sing diimpekke kuwi bakal mati. Nek ngimpi loro bakal waras. Nek diimpekke mati dawa umure ngono kuwi diwolak-walik. Nek ngimpi banjir, omahe ketaman banjir, kuwi bakal kena cilaka. Nek ngimpi omahe kobong, kuwi bakal kerejeken. Nek ngimpi omahe woh, kuwi bakal kelangan. Lho. Ana sing ngandhake nek arek kelangan ki ngimpi nek untune potol, kuwi sedulure bakal ana sing ora ana. Ning ya kaya ngono kuwi gumantung karo kowe, percaya apa ora. Ora percaya ya ora apa-apa, percaya ya apik-apik wae, wis ngono kuwi. Terus nek Semar mangku Sang Hyang Rembulan iki artine apa coba tak takon. Ayo manut bapak, wong bapak sing dimpekke kok. Apa Semar iso ngartekke apa? Ayo mesine iso. Ayo coba aku tak krungu. Werdine apa, Mir? Kok berdini apa mir ora? Impen ya ana telu lho. Ditakokke sik karo Ndara Wisanggeni, ya kuwi Titiyani, Gandayani karo Puspa Tajem utawa Kacitra Kasudarsana Kadradase. Impene jam pira? Ndara Wisanggeni. Ngimpiku wiwit tabuh loro, mongko aku isih melek. Tengah wengi aku isih melek. Tumuli jam 1 nan kae aku mapan sare, Bagong. Oh. Jam loro aku ngimpi. Lah kuwi ngapusi. Lho kok ngapusi piye to? Wong turu kok iso ndelok jam. Ngapusi kuwi. Gawe-gawe kuwi. Ora yo ngerti kok ya Ndara ki ngerti. Aku melek ki gagat bangun esuk, Bagong. Jagone do kluruk, kuwi tegese wis esuk, urung karuan. Onten jago sing kluruk sadurunge jam 12 kuwi ana prawan meteng. Kuwi malah ngerti artine kok, ngerti. Brang wetan wis sumamburat abang tegese wis esuk Bagong dadi impen kuwi wancine ana tegese. Wah, wow. Semar mangku Sang Hyang Rembulan. Iya pancen ngono. Wah, la elok. Tegese apa le nek kowe ngerti? Semar kuwi arep entuk kanugrahan. Apa iya? Heeh. Deloken nek ora percaya. Kok kowe ngerti? Aku sing nglakoke lakon iki bola-bali kok. Ngono kuwi akhire engko, Tru. Malah dibedhekke saiki piye to kuwi. Ora apa-apa, aku ki jane sengit Semar ming bangun. Nang ndi-ndi kok Semar ki bangun apa-apa rumantane Semar ki gablek apa? Ha iki sing disuwuni kaya ngono kok bangun. Semar bangun pendopo, Semar bangun pasar.
Oke, senang lho sih dibangun Semar ki. Ayo ben ayo wong kersane kaya ngono. Ya dipimpin kudu ikhlas lahir batin kok. Kudu iso ngladeni. Ayo. Mula aku njaluk keterangan karo Siwa Semar tegese piye? Eh. Kula niki lagi rasanan kok sampean wis padha prisa. Ngaten. Kula niki wau rembugan kali anak-anak kula nek pengin bangun desa. Ning jebul syarat sing sinasmitaken dening dewa menika mboten enteng. Lho, syaraté apa kok ora enteng? Syaraté kula kudu iso kenggonan pusaka telu. Pusaka telu apa? Siji pustaka Jamus Klimasada, loro Sekar Wijaya Mulya, angka telu pusaka Kyai Nenggala. Monggo anak-anak kula niku waune do cing clemong saguh. Sowan teng Amarta Ndarawati lan Mandura, ning bareng tekan Mandura do rebutan. Do ora ana sing wani ngadhep sinuwun Mandura. Lah niki nek sampean rawuh mriki ming ajeng ngempek kamuktenipun Semar niku mbok perkara mukti munggah derajat, munggah pangkate mboten. Ning mukti sampean kula kinten ming kudu melu uyung-uyung anyeng kuyung marang gegayuhane Semar. Niku sing dikarepke sasmita sing mangtampa, Ndara. Kacarian putra lamun kawakasan hekowi sanggeni moyo wisanggeni moyo Wisnu Pratino ing kong yen mung bab perkara kuwi aku sago bantu kek sago iki mboten entheng lho sampean kudu matur karo pepunden. Aku karo Kakang Antasena yang bakal sowan marang Praja Ndarawati. Matur karo Siwa Ndarawati bakal nyuwun ngampil Sekar Wijaya Kesuma. Yo, aku sing karo Wiadeku Wisangri sing ana ning Ndarawati, Mar. Mengke nek keng wa mboten maringake nek wakku Ndarawati ora maringake disuwun ngampil karo kakekne Semar, tak kira tak anggap Siwa Ndarawati kuwi ora ngerti labuhane kakekne Semar. Mula wis dadi ceping tikat nek nganti ora maringake rawe-rawe rantas malam-malang bakal tak putung. Sampean mangke adu arep kali Ndara Sencaki, aku ora wedi karo mak cilik garpa ruji. Siwa Semar, aku karo adiku Abimanyu sing bakal budal marang negara Ngamarta. Nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada marang Siwa Puntadewa. Lah sing teng Mandura yen pancen keparengake aku tak budal ning Mandura ya mung aku ora duwe kanca. Wah Semar aku golekno kanca. Ah niki Bagong sing selo. Kowe selo ta, Gong? Selo aku. Piye napa? Kon ngapae? Nderek Ndara Antarja ning Mandura. Wah, bajigur kowe nang. Mbok ngomongi ngarep sik muni ngukti was mempeng aku. Kapan kuwi? Saiki mangkat. Demen bathukku, Reng. Ngapa? Demen to? Ah ngapa to? Anget to? Heeh. Iki aku tok arep masuk angin, Reng. Masuk angin kok arep krasa. Krasa no meriyang awake. Bagong ora gelem nderek ndara montor, jo tak sepatani masuk angin selawase urip. Cangkem memer. Mbok sing apik. Kuwi lho kowe iki karo bapak kok usak penake dhewe bapakne dicangkem-cangkemke. Nek omong iki wonten mecotot. Karo anake kok tegele kaya ngono lak sepatani masuk angin seumur hidup. Piye bayangno aku terus ungris-ungrisen selama hidupku piye? Apa ora mesake aku? Ayo mesake. Ayo mulane bapakku nek omong kon nganggo aturan. Apa lambene ditemplai potensio? Men ngopo? Men nganggo aturan kok sampe naik dhewe. Sago ora. Aku ya lara, Pak. Sago ora. Lho, lambeku wis garing. Sago ora. Mataku teng klebu re, Pak. Ki saya parah ketoke, Pak. Nek ora sago ora apa-apa. Ning aja ngaku dadi anak Semar. Wah, berat iki. Ah wis, Ndara Antarja. Piye, Bagong? Kali kula nggih. Yo. Ning ora jajar. Nah, ndelur ah. Wis pahit iki. Ah tekan kono-kono nganti ora disuguh. Ya mesti disuguh, prasmanan enak-enak ngono kok. Wah, wis cilaka iki. Nggih, nderek. Yo, melaku yo, Bagong. Nggih, siap. Oke. Okay. Ndara Antarja. Aku ngko ambles bumi, kowe pengen ngrasake ambles bumi ora? Oh ya pengen.
aku ki ambles terus ora tau bumi sing tak ambles. Bola-bali yo ambles bles. Kira-kira ana kesempatan bles. Ning kudu bumi, ya wis ora apa-apa mengko ambles bumi karo aku nggih. Iso ngayomi, iso. Asik. Wis di pengalaman anyar truk tak mangkat. Ah, mugi-mugi sedaya sami rancak nggih Ndara. Rekat lampahing rata tanpa antara prateng sukuning arga iram kang tumingal ong ong iram kang tumingal dendeng saengga praja ong dereng ngantos jumangkah sangyaning wara putra dumrajang tanpa laraban rawing Begawan Durna. Nalika semanten akarya kagiat kang samya mulat nggih ki lurah Nala Garib Petruk Slorona Bagong. Menika mboten pangling Begawan Durna ingkang rawuh. Sami wilujeng Premban. Ah, gandhak mlekujuk selalu gembal, semarante, semarante. Hawela, hawela. Ayo Semar. Nes kala ora nemen swiji apa praptaku ning Karang Kadempel. Kula ngaturaken bekti nggih Premban. Ya ya tak tampa, tak tampa. Pangestu ku tamanana ya Semar. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Bekti kula Premban. Oh Nala Garing nak tampa. Pangestuku tampan ana ya Nala Garing. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Bekti kula Premban. Oh Petra kantong bolong tak tampa. Pangestuku tampan ana ya Petra. Nggih. Premban. Bekti kula nggih Premban. Oh Bagong tak tampa pangestuku tampan ana Bagong. Nun nggih sangat anggen kali ndadosaken jimat paripe. Petra. Bar ketekan piyai-piyai kok ketekan iki ya piyai iki piano iki piano piye ketoke piyai ning jeroane gento iki ya udu ya weh domongi kok delon ora percaya kuwi iki pendhita lho Gong pendhita iki saiki akeh sing serban ketune ming putih tok ning jeroane lecek iki pirang-pirang termasuk Durna kuwi. Wis senengane ico-ico nglincipi carang papa adu kono adu kene. Mula Mir. Ngati-ati ya, Pak. Iya, iya. Aja gampang diblithuk karo omongane Begawan Durna. Wah, anggere ana rame-rame telusap telusup ha kuwi provokatore kuwi. Oh iya ya, Gong. Heeh, mula ngati-ati, mula tak arani pendhita ndok bosok ya kuwi. Kok ndok bosok? Ayo jabane apik ning jerone mambu. Heeh. Bagong kowe omongan apa Bagong? Mboten omong napa-napa. Tanggep aku ora krungu ya. Aja salah tampa, tekaku ning papan kene ora bakal gawe geger. Tekanku ning papan kene ora bakal aku duwe penjaluk apa-apa.
Neng aku minangka dadi dutane anak Prabu Duryudana supaya sowan ana ing Karang Kadempel, sowan bapakmu Semar. Enten apa? Kok aneh. Sinuwun Ngestina menika Nalindragung Binathara. Kok utusan panjenengan mung rawuh enten pedukuhan Karang Kadempel. Niku rak jeneng aneh. Nek lumrahe nek duwe sedya mung kantun nimbali kula sowan. Wong kula menika namung derajate ngaceplik. Kula menika namung batur. Ning kula menika tansah ngestu padha dhateng pernatan hukum negari Ngestina. Ya, Semar ning kanggo jaga marang sakabehe ingkang diutus Begawan Durna sowan marang ngersaning Semar Badranaya. Matur suwun panembahan. Wigatosipun. Nah, iki ngene ya Semar. Nalika semana aku tinimbalan dening anak Prabu Duryudana. Kaget atiku apa ta wigatine dening Begawan Durna tinimbalan mongko ora abdat sabene nimbali karo Begawan Durna. Tumuli anak Prabu Duryudana paring dawuh karo Begawan Durna. Bapa penemban, mboten kanyana-nyana kula menika nyumpena bilih Semar Badranaya abdi ngamarta menika mawa cahya badanipun. Tumuntun kula nampi siwisik saking ngersaning Bathara. Bilih sinten ingkang saged kelenggan Semar negarinipun mboten kitang namung sak uruping damar, sak umuring jagung, negari menika badhe anjayeng bawana kuncara dumugi wonten pundi papan. Tumuli dawuh karo aku, mila Bapa Durna kula aturi sowan dhateng Karang Kadempel. Semar katimbalana sowan wonten negari Ngestina. Menawi Semar mboten purun, kadangwa Semar betah menapa? Menapa betah derajat pangkat? Menapa Semar betah bondo donya? Kula aturi grobaki negari Ngestina mboten badhe kula awel. Waton Semar sagah rawuh wonten ing negari Ngestina. Ngono kuwi gantine anak Prabu Duryudana. Mula tekane Begawan Durna ning papan kene, minangka duta pengawalan ing Nalindra Ngestina Semar. Supaya kowe tak boyong marang negara Ngestina. Kowe njaluk apa? Kowe njaluk kepiye bakal keturutan? Uripmu ora bakal sekeng kaya ngene iki, uripmu ora bakal melarat kaya ngene iki. Nek kowe gelem tekan negara Ngestina, ora ketang ngomong tulung kedheki kedheping paningal, kowe lenggah ana negara Ngestina. Oh, pendopo pedukuhan sing kaya ngene iki dirubuhke. Tak bangun sing anyar. Sing kabeh sarwa ukir. Yen perlu ukirane diprodo, Mas. Lho. Apa orang leleng? Omamu sing mburi kuwi dirubuhke. Apa member kowe iki ponokawaning Nalendra? Omah kok gendenge ora komplit. Ana gendeng, ana seng, ana plastik. Kale mesake temen to Semar. Kowe iki abdi ning para Pandhawa lho. Kowe abdi anak-anakku Pandhawa. Lah kok uripmu isih sekeng kaya mengene? Uripmu isih sarwa kekurangan. Mula waktu dina iki mujudake sewijining kaludangan. Dene kowe bakal kaboyong marang negara Ngestina. Ayo, tak kanthi bareng sak lakuku. Jaba kawis tak cawisake kereta kencana ing ngatasé ming batur, ing ngatasé ming ponokawan, kok dadak dipethuk nganggo kereta kencana. Kuwi nek ora saka tresnane anak Prabu Duryudana marang kowe ora bakal kelakon. Mula kang saka kuwi Semar, arang-arang ta kowe numpak kereta kencana. Dina iki lakonana. Yen perlu mengko nek gelem tekan negara Ngestina, kereta kencana ngeterke kowe bali ning Karang Kadempel, kereta kencana ora tak suwun bali. Ben lenggah ning Karang Kadempel dadi titiane Semar. Apa orang gleleng? Sowan ning negara ngamarta kon nitih kreta kencana. Kreta kencana sing kembari kreta kagungan anak Prabu Puntadewa. Lho, apa ora moncer? Apa ora moncer? Hm? Kuwi nek kowe gelem. Wandene kowe ora gelem. Ah, yen ngono kowe pancen badal dawuh anak Prabu Duryudana. Mongko pernatan negara Ngestina, sapa sing badal marang dawuh Nalendra Ngestina bakal nampa pahukuman ingkang sakmurwat kelawan keluputane. Apa kelakon kowe bakal dihukum dening anak Prabu Duryudana mergo kowe ora gelem budal marang negara Ngestina. Truk. Tata-tatan lho, Truk. Siap. Itu iki rembugane mulai memanas iki. Kowe apa aku? Manut. Sing mangsuli kowe waku aku ya manut, aku ya wani nek Duryudana. Aku ya wani. Aku wae ya, Gong. Kowe apa aku? Aku wae. Engko sing bengok kae ora keturutan. Ya wis men ya ora apa-apa wong biasane wis kowe aku wae. Oke, kowe wae ya, Truk. Apa aku wae, Truk? Wani wong wani. Wis ora doting clebung aku tak wangsulan. Nuwun sewu penemban. Kula niku didhawuhi sagah-sagah mawon. Ning nek sakniki kula dereng iso. Lho, sebabe ngapa kok ora iso? Mergi kula nedeng gadah damel. Lah, duwe gawe apa Semar kok ora ulem-ulem kowe? Duwe gawe apa? Apa dikira Begawan Durna ora iso nyumbang?
apa dikurangnya itu ngestino Prabu Duryudana itu rasa weweh karo kowe lah kok kowe durang ngaturi marang priyago-priyago negara ngestino ini itu duwe woh perkara kulon duwe gawe niku mboten ning niki woh kulon niku kulon duwe ni panjongko panjang kamu apa? Panjongko kulon nggih menika bangun desa loh bangun desa? Nggih lah niki lancur-lancur Pandhawa pun sambil nggawe enten mriki Ndara Wisanggeni Ndara Antasena Ndara Garukaca Ndara Antarja Ndara Abimanyu niku sire pancen ajeng bantu kerepotan kula. Lah nek kula niku duwe gawe kok kula tinggal lunga niku terus kula mengke disebut pengarep sing ora tanggung jawab. Kawula kula padha sengkut gumregut, kawula kula padha banting raga meres keringet. Kok kula enak-enak lenggan sila tumpang kendangan dengkul teng negara Ngastina niku terus kula disebut menungsa sing pripun kula tak takon. Ora mboten adil nek carane kaya ngoten niku mula nek saged diparingi inah. Inah. Sapa inah sing endi kuwi maksude? Inah niku wektu. Oh, wektu. Nggih, nggih. Wektu inah sawetara pirang dina, pirang sasi. Nek saged pertengahan taun 2020. Niku kula ketoke nembe selo. Pertengahan taun 2020. Kira-kira kuwi isih ana sing njaluk lakon mbangun desa ora ya Semar. Nek ora ana cedhak kowe ora ketemu karo aku. Ning nek ana, ha, kuwi iso realisasi sasi. Tegese kowe iso ketemu karo aku. Ning nek ora ana meneh, njuk kapan nek ketemu karo aku? Kowe aja gawe kagol kogle ning atiku lho Semar. Kowe aja gawe mangkel ning atiku. Wang suramu yang kaya mau ngomong mau sayakti kowe yang nolak alos ngarang apa sing tegal parang aki Begawan Durna lah nek kowe nolak alos karo pekanin keparangani Begawan Durna wah apa kelakon dosa kowe bakal nampa apa hukuman saka negara Ngastina cilik kowe bakal tak bontok tanganmu tak kerincong sikilmu gede kowe tak leboke pakunjaran gede gede nih kowe nampa hukum pidana mati Semar. Karena suwe kok cucul sarung dong atau antre neng neng gundu Pak Rai kan iso terampil terus ayo jenengi ngono kuwi sopan maksudnya sing tuh ada begi Begawan Durna Durna ndak ada di sopani apa cangkeme wis ora sopan kok ndak ada di sopani ning kuwi pendhitane ngrato ah ora urusan lho iki bakal ngapa kok ucul klambi iki wigatine apa kowe ucul klambi. Ini mbah, aku rembukan karo kowe. Rembukan perkara apa? Rembukan kata-katamu sing terakhir iki mau. Kowe muni piye mau? Balen ana, muni piye? Nek Semar ora gelem tak bayang negara Ngastina, Semar nglanggar peraturan hukum negara Ngastina. Semar bakal tak rangket. Tak bontok tanya krincong sikile gedene Semar tak hukum pati ana negara Ngastina. Ha iki sing terakhir iki aku sing ora seneng. Aku sing ora pati seneng saiki aku tak takon, Karang Kadempel iki kebawa keperintah negara ngendi? Negara Ngamarta, tegese kuwi di luar batas negara Ngastina. Wong sing urip di luar batas negara Ngastina kok entuk hukum pernatan negara Ngastina kuwi aku tak takon. Kuwi pasal pira, Dur? Hah? Iso ngomongke ra kowe? Nang kene aja main ngrembug hukum. Ha iki SH. Waduh. Ya Pak ya. Iki sarjana hukum nyempelekke. Kok gawanane sempritan? Hakim garis hakim yen. Oh. Meng bal-balan. Data sekolah hukum garang. Nek aku ngrembug perkara hukum ning ngarepe anak-anak Semar, kewirangan kowe, Mbah. Ora sepengkean kowe. Sampeyan ngomong sampeyan ae dhewe niku nganggo nglirik ngiwonengen nonton ngarep mburi. Suasanane piye? Kowe iki nang ngendi? Mburimu wis apa sing lenggah? Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu. Kuwi nek muni tak dawuhi, aku nyekel sempritan. Prik. Brus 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 remuk sampean. Loh, iki putu-putuku. Antasena kuwi putu anake Werkudara, Gatotkaca anake Werkudara, Antarja anake Werkudara. Werkudara ki muridku, Abimanyu ki anake Janaka.
Sri Sanggeni anake Janaka, kuwi murid-muridku kabeh. Tegese iki putu-putuku kabeh. Ngene, Mbah. Nek masalah bapakne iki murid sampeyan, terserah. Nek ora putu-putune ora murid sampeyan. Perlu bukti. Den, opo? Nek antasena? Piye? Nek enten wong model ngenteni apike? Cucuki. Modal ora kowe. Antasena? Piye, Mbah? Omonganmu kaya ngono to, Nger? Aku ming manut karo pernatan Karang Kadempel. Lan aku sowan mrene iki wis masrahke awakku karo kakekne Semar. Nek kakekne Semar paring dawuh opo-opo karo aku nyendikani. Lho, kowe ora manut karo Semar? Bagong iki anake Semar. Apa sing didhawuhke Bagong aku nyendikani. Upama kowe iki didhawuhi kok nutuki aku ya gelem wong aku mbahmu. Ora gelem sebab opo? Modar kowe. Kowe ora menang nang kene dur kowe. Arep kowe iki nggawa Kurawa segelar sepapan ning nek wis aku kaya ngene iki wis nganggo kathok training abang ngene iki tak taleni apa jeneng iki tampar putih ngene iki ngati-ati ati pine tanggae tak sikat tok nyolong kok dipengpengke gong ora aku nameng jotosi wong iki ora nganggo mesakake lho nek ngono kowe nemu tembung jotosi kuwi kowe arep ngantepi karo Begawan Durna lho nek sampean ora nyuwara elek Kangen amon wong ini dindi nek suarane apik mesti oke kancane oke sedulure ning gandeng sampean iku nek dindi suarane elek ya mesine oke mungsuhe wong ora dongjong lho awak gemes wis kowe nganggre kok kan omong aciak dhewe kowe diciaki dhewe diantel ora model kowe nganggo kata-kata sing modern ben wong milenial iki ngerti. Ya Mir. Heeh. Apa Mir kok cungar-cungir? Kowe ora dus pirang dina. Tonyo wae. Masane aku iki sedina adus ping 4 nek. Pasang ciduk. Kowe lah, mah kowe, weh, Gong, kowe karo bapak kok wis ben nengke wae. Piye teruske ora? Loh. Saiki ngene, nek pancen kowe dadi pepalange bakal turu ngene bakal mboyong Semar. Sirmu piye? Karepmu piye aku manut? Oke, kasar wani alus wani, Mas. Ora usah dadakku ki ngomong. Bagong ki wonge piye-piye wani, pandangane wani, petengane apa meneh. Kowe ngejak apa kowe? Aku ngerti kok kowe omongane kendel ki mergo nggawa Kurawa. Ha ta. Nek nek kowe ora nggawa Kurawa kowe nang ndi-ndi meng dingklu. Pesen es teh ora wani ndengangak kowe. Mergawe jiri asine. Nek nang nggawa Kurawa wah cangkemmu kaya mercon. Carter carter. Ning ora ana nyatane. Boyongen Semar. Langkai dhisik. Mayate Petruk. Lho, Gong, eh. Ora apa-apa. Ora apa-apa dengkulmu kuwi ora. Mangane mayatku. Ora ru wong mayate kanca-kanca. Nah itu dengkulmu mlocot ora. Hah? Langkana batange Bagong. Wah, ora usah lole-lole. Ora urung empren gantil to. Ayo sirmu piye? Nek pancen mari karo bekan ngono, ora nek kene papane wong neter katetan. Lho, karepmu nanti metu japa? Ha iki. Iki aku ora seneng iki. Pendhita mulang bab sing elek. Nek wis ijab, wis resmi ya metu jero. Padha metu japa. Kuwi jenenge dosa. Eh, sembuh ra omongan. Ayo metu jawab, ayo aku ya nek kowe metu jawab aku ya metu jawab. Ben padha ora gelem tak bumi angus sekarang kan kembangane. Ha iki jenenge wong ora support apa Pak? Wong ora support kurang sithik. Kurang piye? Sportif. Nah, orang sportif. Ora sportif ngopo ya, Pak? Nantang wong-wong sing siji wis metu kok kowe tengok-tengok iki ngopo? Aku po? Heeh. Aku wedi karo Durna. Kuwi wong mau duadiku wis tak pasah ndase kok. Wong kok uteke kaya ngono iki lho, akal-akale piye ngono lho.
Aku ini nek seneng nek aku dicundhok manik modar. Durna iki ampoe truk, aku kok nantang. Aku pengen ketok gleleng e. Nang ngarepe wong semene akeh iki Bagong pengen ketok nyeri ngono lho. Ora apa-apa Petro. Kongkon ning Amarta Petro. Sekali-sekali aku iki dadi rol. Waduh. Ha terus nek wis kaya ngono kae piye? Ha iki dong apa iki? Iki lho. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja iki nek kon perang luwe apik mbangane aku, Pak. Lah terus kowe? Aku MC-ne. Sing ngurutke tata cara, sing temandang iki. Wo, lah edan. Cah Bambung malah goleke gawean karo bendarane. Wong iki nek bentuke kaya genthong ngene iki wis. Nek omong waton jeplak. Kowe ngerti to Kakang jaman nom-nomane awake dhewe senengane nyetel uyon-uyon salone leboke genthong? Heeh. Ayo iki kaya ngene iki serone ra jamak ning gemrunggung ning ora ana nyatane. Ora tajus-tajus ning sirah lho kene. Aku wong tuwa ya digepleki sampe nake dhewe. Are ngopo? Are ngopo? Are tok tantang kaya durna apa piye? Ora apa-apa kok aku ya mung ngomong iki kok. Ora wani. Akhirnya ndulur wis anggeni luwih nom ra wani, Gong. Wah, iki ampuh iki. Iki nek muni Bagong wani karo aku lempoh kowe aku yo gluduk ngono piye. Seneng kowe ndadak urunan tukake kursi roda ayo. Oh iya ya. Iki siji iki loro iki ampuh iki. Karo bapak. Sajake kok maido. Ndalu tak sepatani apa piye? Sepatamu iki nek mandi nang aku, wis wingi-wingi aku rekoso uripe, Pak. Kok nyepatani aku ping pira? Bagong ngrekoso. Ah wis ngrekoso ket biyen. Dadak tok sepatani. Bagong lempo, pancen aku ora iso mlaku rong dina mergo asam urat. Ora mergo kowe nyepatani. Pancen menur siji iki nek karo aku pancen wani tenan. Gus Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Sak durunge sampeyan tindak teng negara Ngamarta Ndarawati lan Mandura, mbok kula njaluk Karang Kadempel ditentremke. Yo, njaluk pangestu yo kae. Njaluk pangestu Siwa Semar. Njaluk pangestu Siwa Semar. Kurawa tak undurke ni Abimanyu rasa melu-melu. Sing rusa-rusa wae sing kemandangi. Yo, ngati-ati Kakang Antasena yo. Aku bebantu karo Kakang Antasena kek. Ah, ampun. Mboten sah. Sampeyan ngaso ke mawon. Sampeyan niku arep nuwun sewu tinemu taruna ning kula percaya. Wong tuwa kaya kula niku kebak pengalaman. Ning nek bab ngelmu kalah karo sing enom. Mula pengalamane kula ngelmune sampeyan. Mengki rak ketemu dalan metu kagem ngrampungi perkawis menika. Kakek Semar yo. Monggo den kula kanthi manjing salebeting Bali Wisma Ndara Abimanyu. Iya Simo Semar. Aku mung kari manut
nolo gareng Petruk Bagong dalem Pak, dalem Pak. Wonten dawuh, Pak. Kena dadi peperangan ning aku ora kepengin kawula karang kadempel kesempyok ing aradan. Aja nganti ning kesempyok ing peperangan. Nggih, siap ngestaken dawuh. Nggih, Pak, ngestaken dawuh. Nggih, Pak, ngestaken dawuh. Pengrawit karang kadempel wis samapta. Sampun, Pak. Kemarin Bapak badhe kondur mlebet wonten ing Bale Wisma kairing gendhing menapa? Manut karo Bagong. Niki pun do latihan, Pak. Latihane apa coba? Nika lak ketawang napa jenenge? Sing piye, Gong? Kowe iki ora ngawur. Ditumpak ke kereta Jawa. Ora keprok watu ndasmu kowe. Wong tuwa kok iringane tumpake kereta Jawa ora. Kowe kok karo aku kok gege mangsa to kowe? Mboten, Bapak. Ana iku tresno ali Bapak. Ora ditumpak kereta. Pripun dusung? Hus. Dhuwure ora. Petruk kowe wae. Wingi latihane kanca-kanca niku pelok, Pak. Pelok gending apa? Dedel-dedel ora ndamdut kok. Nggo kontur ngedaton ora. Dedel-dedel apa? Aku njaluk Setro ora ngawur le obah iki sing bonang ki ora. Sale iki pembonang ki gantian iki. Benjelan. Oh. Pemain cadangan. Ngono sing bonang ora iso ngrusak. Ngono aku iki dabukan ya ora cetha. Ya wis ben karang ya. Sing bonang ki andalane saiki ming ngono. Nabuh ora penting, sing penting ayo ben ku gayeng-gayeng kok ya. Aku njaluk Santi Mulya. Waduh, angel iki, Gong. Peksi kuwung ora. Monggo.
mandek sik, Nak. Iya, matur suwun karo mbak-mbak sing wis ngaturi tetembangan buka suasana ning limbukan bengi iki. Iya, sowan menyang endi, Mak? Iki sowan menyang kelurahan Purwomartani. Oh iya. Adicara ya kuwi ulang tahun desa sinambi apa jeneng iki peresmian gedung anyar, Nak. Gedung sing lenggah ning sak lor kuwi. Waduh kaya kampus saka kene. Iya. Luar biasa apike ya, Mak. Iya, ya lagi iki tenan. Sak pro aku mubeng ning kelurahan ngendi-ngendi wonten ulang tahun mesti awan nimbali arawake dhewe sak indeng ing kayu Jakarta iki. Lagi iki weruh gedung desa utawa kelurahan kok apike kaya ngono. Iya. Kecamatan wae kalah. Meh kaya kabupaten, Nak. Iya. Ngono ya, Mak. Iya, matur suwun ngagem Bapak Lurah. Sak stafe kabeh. Ya, ora tak wiji mboko siji-siji sing kepareng nimbali karo awake dhewe. Ya. Ya karang li ketemu ya lagi iki mau karo Pak Lurah karo penuh bapak-bapak panitia. Ora rawuh nang gonamu. Wayang iki saiki nek nanggap ming lumantar telepon. Oh. Rasa perlu nganggo teko ning omahe sing dalang iki ora. Saya ana WA iki ming kari tanggale pira nek selo terus diteri DP wis dadi, Nak. Ya. Ngono ya. Heeh, iki canggih kok. Ya. Teknologi wis luar biasa. Mula awake dhewe wajib ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan kagem Bapak Lurah. Ya. Sing wis kepareng nimbali karo awake dhewe. Ngono ya, Mak. Iya. Pak Lurah asmane sapa? Mbok mudar nek ngerti. Aku ra wis omong to ketemu ya lagi iki mau. Oh, Bapak sapa Sumianto apa sapa? Wis Bapak Karjono apa sapa? Ngawur suwe-suwe jenenge. Lah aku ora ngerti kok ya. Ya, pokoke Pak Lurah, piyai kene wis padha priksa kabeh, ora usah disebut asmane, penyale Pak Lurah sing mandhegani nganti kanan kelurahan Purwomartani kaya ngene apike lan kaya ngene becike, Nak. Ya. Malam panjenengane ya paring dawuh karo aku, kelurahan kene iki ora mung saat ini tok wayangan, ning pendak-pendak mesti wayangan. Ya. Ya mung dalange beda-beda, wajibe pancen ngono, tak jaluk kabeh dalang ayu jogi pirang-pirang akeh sing padha apik-apik mula digilir supaya kabeh rata ya, Mak. Iya, ora apa-apa. Awak dhewe kekumanan 5 taun pisan kuwi ora masalah kok. Iya, pancen ngono. Heeh. Malah nek iso dadi dalang ki aja seneng dadi lengganan. Wo. Mergane angel ngundak ngundake lega. Oh.